Bismillahirrahmanirrahim. Tahilun. Tahilu khitbatu khaliyatin an nikah. Tahilu halal apa khitbatu khaliyatin, apa nglamar cah wedok sing terbebas. Sepi maknane terbebas an nikahin sang status nikah wa iddatin an status iddah. Tahilu halal apa khitbatu khaliyatin, apa ngidbai utawa nglamar cah wedok sing persepen sing terbebas an nikahin sang status nikah wa iddatin an status iddah. La tasrihun ora kok halal nyeplosno vulgar terang-terangan li muqtadatin maring khitbah wedok sing lagi iddah wala ta'ridun lan ora ta'rid ora halal napa la ta'srihun li muqtadatin wala napa la ta'ridun wala napa wala junaha alaikum fi ma'rufin min khidmatin nisa lan ora ta'rid itu melamari apa iki soal bahasa Indonesia memberi isyarat tapi ora ceplos implisit ya eksplisit terus wali anu implisit ya lirat iyatin maring wedok sing ketolak wa yakhilu lan halal wala la tasrifun li mu'tadatin wala ta'ridun lan ora halal apa ta'rid lirat iyatin maring wong wedok sing rafi maka ija ana hak zaujiyah wa yakhilu lan halal apa ta'ridun apa ta'rid fi iddati wafatin ing dalam iddah kematian kok gak mungkin jauh tawal balik wa kadza wa ka jawazi ta'rid utawa ka halali ta'rid al bainu tawi mutallaqah bain mutallaqah sing bain fil azhari ing dalam qaul sing mun titik. Terus intine iku nak iddah sangka mutallaqah radiyah, iddah sangka mutallaqah radiyah iku kabeh ulama ijma fi hukmi zaujiyah napa hukmi zaujiyah. Mergo sing diarani talak radiyah iku wong lanang nolak bojone mok ping pindho, pokoke mungkin radiyah napa mungkin. Lah iku di masa iddah iku kabeh ulama ijma iku fi hukmi zaujiyah. Mulane nak ning masa iddah kok rujuk iku tanpa nikah jadi napa tanpa nikah jadi. Dan misalnya ke megat bojomu tolak tuki, saiki megat bojomu tolak tuki terus seminggu meneh kowe getun muni rojak tuki selesai. Karena di masa iddah itu masih zauj paling berhak senajan wis megat wong liya sama sekali gak boleh ngelamar, ya ora oleh tarid, ya ora oleh tasreh. Mergo ana kemungkinan zauj awal kembali dan saat kembali itu tidak butuh nikah. Jadi, maknanya dihukumi fi hukmi zaujiyah. Terus kedua, andaikan zauj awal bar megat pertama atau kedua jeroti kok nyusuli nolak lain sah. Ya nyusuli tolak nambah itu sah. Mergo jek dianggap zaujiyah. Paham ya? Iku bukti bahwa semua statusnya masih apa? Zaujiyah. Buktine misalnya ke megat pisan gam seminggu getun, wah semane cang ngono tak pegat pisan tambahin sitok. Ya dadi loro, tambahin sitok ya dadi telu. Nah, justru menambahkan tolak boleh itu bukti bahwa masih status zaujiyah. Umpama wis wong liya kan gak oleh. Layal haquha tolakun, adegan orang lain kan tidak mungkin ketambahan tolak. Itu disebut wa qulatuhunna ahqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah. Manane wa bulatuna utawi suamine mutallaqah rajiyah utawi suamine mutallaqah rajiyah iku ahaq iku jek berhak biraddihinna kelawan baleni mutallaqah rajiyah. Manane ela haqqa li ghairihim, tidak berhak bagi liyane wong-wong sing azwaje napa muqtadah rajiyah napa muqtadah rajiyah. Wis titik. Jadi wong liya ora oleh nglamar, cek nglamari tasreh, cek nglamari takrif. Nah, beda dengan iddahe wong mati. Misale Zaid iku mati, bojone rondo, terus kowe mlameri takrif nikah iku oleh perkarane gak mungkin suaminya kembali atau bain. Bain pun suami itu nggak mungkin kembali karena untuk kembali kan panjang, karena butuh muhalil. Sehingga yang iddatul mutawaffa anha zaujuha bain itu boleh ta'rid fil khitbah, napa? Ta'rid fil khitbah. Mun titik. Terus pokok intine ngene wae lah, iddatul raj'iyah, iddah sing raj'iyah itu padha karo hukum zaujiyah mun ijma' ulama. Karena tadi ada ayat wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah. Kalau dia pernah terjadi semacam yang tarikh di Kanjeng Nabi, Hafsah ambek sinten niku, Ibnu Umar teng garwane. Terus rata-rata ulama tarikh darani Nabi tetap sempat tau talak. Rata-rata riwayat itu tentang Hafsah. Nama Hafsah. Pernah talak, tapi entah sekian jam. Gila itu nggak sampai satu hari. Gila itu sampai seminggu, tapi nggak sampai lama. Itu bukti ada raj'iyah, masyhur. Ketika Nabi mentalak Hafsah, terus Jibril datang entah sekian menit atau jam, gila itu nggak sampai satu hari itu. Raji'ha fa innaha sawwamatun qawwamah. Raji'ha fa innaha sawwamatun qawwamah. Makanya cara kula nggih bener tafsir itu, tapi banyak ulama tafsir yang mengatakan tidak pernah Nabi talak, tapi kados secara tarikh pernah berayatnya kan seperti itu. Sebenarnya dengan Aisyah, cuma Aisyah belum sampai dilakukan itu. Sempun niku Hafsah. Ayatnya kan apa ya ayyuhan nabiyyu apa di mboten idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddah. Terus ana mufasir yang darani asa rabbuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan. Ana sing darani asa ning kono iku kanggo Aisyah iku asa, tapi kanggo Hafsah iku wis tau. Paham ya? Itu sajane sing apa? Sing ada masalah besar saat itu memang Hafsah dengan Aisyah. Apa? Hafsah dengan Aisyah. Nanti saya in tatuba ilallah faqad sagat qulubukuma. Jadi apa? Ya orang dua itu. Kalau balen malih, kalau wong do salah paham. Jadi mutallaqah firraj'iyah, apa mutallaqah firraj'iyah. Kowe misalnya megat bojomu talak kuwi, saiki dina Rebo kowe megat. Kan itu ada masa iddah kan, kayak tadi pagi salasata quru', apa? Salasata. Kalau satu quru' kan trennya tadi 3 bulan. Itu misalnya sak wulan wis balik ning gone ibuke atau piye kowe getun, ya sudah mau muni roja'. Bahkan ada ulama yang ekstrim. Ini anak ini umpama ora muni roja'tu kita esuk mbok pegat bengi kowe secara sadar tidak sadar terus ngeloni, karena memang itu banyak ulama yang mengatakan hasolar rujuk, napa? Hasolar rujuk. Dan tidak ada ulama yang mengatakan itu zina maupun harus dihad. Meskipun jima pak cewek itu sing wis dipegat, karena dari awal raj'iyah itu fi hukmi zaujiyah. Dari awal raj'iyah itu fi hukmi zaujiyah. Terus dua, seorang muslim nganti hubungan intim itu pasti ngira itu zaujahnya. Paham ya? Iya. Dan ngira zaujahnya itu ainur rujuk, napa? Ainur rujuk. Jadi banyak ulama yang mengatakan menjima istri dalam status raj'iyah. Saya ulang lagi, menjima istri dalam status raj'iyah. Itu hampir semua ulama lah darah ini niku rujuk. Ketika orang awam-awam itu ya biasa kan, misalnya esuk tukaran pegatan, dia tidak tahu prosedur rujuk, terus bengi keluar meneh, ya sudah dianggap rujuk. Dianggap rujuk. Karena dari awal mutallaqah raj'iyah itu fi hukmi zaujiyah. Eling-eling apa? Mutallaqah raj'iyah itu fi hukmi zaujiyah. Itu maksud wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah. Terus ana ayat walahunna mislu alladzi alaihinna bil ma'ruf. Law kanat hadhihi zaujah fi hukmil ba'inah atau fi hukmi ajnabiyah mesti ora ana ketentuan. Nanti ana ketentuan walahunna mislu alladzi alaihinna bil ma'ruf. Di masa iddah raj'iyah, napa? Di masa iddah raj'iyah seorang zaujah masih berhak mendapatkan apa yang menjadi kewajibannya. Intinya itu kan khas-khas aturan zauj dan zaujah. Paham ya? Itu nunjukno nak bener-bener masih fi hukmis zaujiyah. Jadi mengalami cara fikih kan bojo sing mbok pegat raj'i jek untuk nafkah, untuk omah, untuk semua fasilitas karena fi hukmis zaujiyah. Sebab walahunna mislu alladzi alaihinna bil ma'ruf. Paham ya? Jadi, nah karena seperti itu akibatnya di khitbah apa? Orang lain sama sekali nggak boleh khitbah. La tasrihun wala ta'ridun. Karena benar-benar masih milik suami awal ya. Maka orang lain sama sekali tidak berhak la tasrihun wala ta'ridun. Nah gitu wong mati kan nggak mungkin kembali. Nah itu wong liya oleh ta'rid. Bab ini disebut ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. وكذا البائن, karena tadi untuk kembali kan susah bain karena butuh muhalil, makanya orang lain boleh tarik, apa? Orang lain boleh tarik, dan kalau terjadi nikah pun kan zauj awal untung. Anggap aja muhalil gak bayar, no? Iya. Nah, misalnya kowe nemegat bojomu bain, jebule getun kepengen balik, terus ana wong lamar kan, alhamdulillah ana sing lamar, namun orang pegatan. Tapi ya akeh sing keterusan, no? Berarti pegatan. وتحرم lan haram apa خطبة apa nglamar على خطبة من ing atase lamarane wong. وتحرم lan haram apa خطبة nglamar على خطبة من ing atase lamarane wong. صرح kang jelasno sapa من. بإجابته kelawan disembadanine من sing khotib إلا بإذنه kecuali kelan idine من sing صرح بإجابته. Jadi kamane nak Zaid itu ngelamar Zainab, kemudian Zaid ngeklaim nak wis ditompo atau kamu dengar kalau lamaran itu ditompo. Niku haram bagi yang lain lamar karena pelamar pertama ono ditompo. Jadi ora kok sekedar khitbah, tidak khitbah kabeh oleh kompetisi, tapi sing wis menjadi tertutup ketika ada sinyal diterima, itu orang lain sudah Nggih, gak boleh. Nah, sudah kan. فإن لم يجب utawa فإن لم يجب disami nak يجب ya wali utawa keluargane zaujah ولم يرد فإن لم يجب mongko lamun يجب mawon فإن لم ngeten, ini kan masalah kan kados niku lho, kados ayat apa أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Mongko lamun ora nyembadani sapa wong utawa فإن لم يجب mongko lamun ora dikesembadan sapa من. Pokoke teng mriki masalah ini kok dia potensi diterima. ولم يرد ya ora ditolak sapa من لم تحرم في الأظهر. Jadi kalau masih netral ya gak jelas diiyakan ya gak jelas ditolak, maka لم تحرم في الأظهر, maka khitbah itu tidak haram karena masih kompetisi milik umum, no? Milik umum. Apa? Milik umum. ومن te sapane wong استشير iku dijaluki pertimbangan sapa من في خاطب ing dalem wong sing nglamar. Maksudnya khotib objek, mriki khotib itu objek. Bahasa Arab pancen kadang ya angel, ya melok di bahasa. Di في teng mriki maknane objek, no? Objek. Jadi ngenten lho. ومن te sapane wong استشير iku dijaluki rembukan sapa من. في خاطب ing dalem babakan ngomentari khotib. Jadi misalnya kowe duwe adik wedok dilamar Salam. Salam jenenge khotib, paham ya? Nggih. Terus keluargane adikmu atau kowe iku takok Badrun atau takok Habibie. Salam iku piye? Iku jenenge berarti استشير في خاطب. Ini saiki posisi objek, napa? Objek nggih. Posisi objek. Terus takono kanca-kancane iku ning pondok piye? Adikku dilamar iki cara kowe piye? Jenenge ومن استشير في خاطب. Iku wajib ذكر moko wajib nyebut sapa من sing استشير مساوئه ing elek-eleke Salam, elek-eleke khotib. Dadi ono ngrasani wajib. Jadi kudu wae kayak wah bahaya iku. Angger wong dilamar iku. Wah, angger wong dilamar. Terus oh melarat tuh. Melarat pola. Wajine ra halem kowe oleh dielek-elek kok. Dadi nek kepen dendam dendam sing Islam itu. Iku nek ana kancamu nglamar. Tapi syaratnya kayak diminta loh, ya udah terus teko. Ngelek-ngelek iku jenenge fitnah apa? Fitnah. Ya, jadi khotib lebih ke objek dalam konteks ini khotib objek. Jadi mana nih? Wong dijaluki rembukan tentang khotib, tentang calon khotib. Pokoknya khotib lah wis khotib. Iku wajib nyebut masawi ben cawe itu ora dadi korban. Dadi ومن te sapane wong استشير dijaluki pertimbangan sapa من في خاطب ing dalem wong sing lamar. Iku wajib ذكر mongko kudu nyebut sapa من مساوئه ing elek-eleke khotib, napa elek-eleke khotib, tapi oleh nyebut ya بصدق iklan sing bener, aja ditambahi ya sak pas. Kecuali maksud, oh terus enggak niku elek wis roh, sing wedok wis elek. Niku melarat sing wedok jawab wis roh. Qur'ane ya ora lanyak wis roh, lah nek ngono terus ya ora masalah, oh. Sing penting apa? Disebut no. Mergo iso wae nglamari niki pun khatam, niki kan berarti bodoh nih, itu terang no. Kok napa? Kok. Ke dalile ini Kanjeng Nabi nate ada satu perempuan dilamar dua lelaki. Sing sitok Muawiyah, sing mboten Muawiyah ya Sufyan mboten. Sing sitok Abu Jahal. Kalau Muawiyah ku yang pondok gamane terkenal medit. Wong medit wak masalah. Medit pol. Medit kere. Sing Abu Jahal iku zamane pondok temperamental apa? Gampangane ngono kira-kira. Kan kabeh mondok ning Nabi ning Sufah. Singkat cerita, keluarga perempuan tadi minta saran, "Ya Rasulullah, ini gimana?" Jawab Nabi ku lucu. Dan Nabi ora tau ngrasani wong. Nabi ku terpaksa ngrasani. Iku nunjukno nak ngrasani iku wajib ning bab jejodohan. Nabi ngendikan, kula cek apal hadis. أما معاوية فصعلوك لا مال. Dia beberapa nama ya ku kere ya yakin kere. Oleh ini sik فصعلوك nam kere, صعلوك ku kere sing wis kok kakeng. So kowe wis kere banget tuh. Panggung yo opo itu ya wis kere apa. Dadi أما معاوية فصعلوك لا مال له wis kere wis kok gak diblas. Padahal wong itu nganti dirabekno bapak itu kan ya kesel nafkah itu jauh. Maksudnya itu cara wong Jawa kan ben mentas oh. Jadi anakku tak rabekno ben mentas, ben gak mikir. Jebule ketemu wong kere. Wong tambah mikir wong loro, mikir wong cah sitok sitok wis berat malah. Misalnya wong fakir nak mangan akeh kan ya masalah kan. Kere nak mangan terus khayale ya akeh. Engko di kanca sugih-sugih nambah menteri to. Aku di kanca Jakarta sugih-sugih. Mangan 30-an ning hotel-hotel ya wareg. Aku nek bisa-bisa mangan 2 piring kok gak wareg. Jawabe tamune apa namanya lu? Mbah, wong melarat pikirane banter. Angen-angen kok bener sing. Bener wong melarat mau. Wong sugih kan ayem, tabungan 1 juta, omah apik, pekerjaan duwe, aset akeh. Kan gampang wareg. Eling dunya itu wareg apa? Wareg. Nak melarat. Utang wae, masalah akeh. Utang kan banter. Iku nek 2 piring gak ora. Jadi artinya kanggo mertua iki masalah kudu diterang. Kudu jadi bahaya nih wong ganas iki kudu diterang. Mana melarat-melarat kan akeh anake akeh. Ya mergo mau ora dihiburan. Melarat-melarat anake akeh. Mergo mau ora dihiburan juga kan. Iso wae ndek bojo ayu ora sering jima kan hiburannya akeh. Delok TV ya TV-ne apik, ning ruangan-ruangan AC kan santai kabeh kok santai. Aku nggo mobil terus eling untuk laporan aset iki badi pabrik iki laba kan bengi cek sempat membukukan laba. Wong melarat kan gak ada kegiatan. Melarat akeh, melarat ku anak akeh. Iya ta, zaman akhir. Wong melarat wong sugih anak akeh. Wong melarat ku eling-eling masalah. Ana anggere kowe anak akeh خشية أنه فقير. Mesti apa? Fakir zaman akhir. Jadi eling-eling. Jadi Nabi agak tahu ngerasani wong, tapi nyatanya ketika dalam konteks itu Nabi ngendikan أما معاوية فصعلوك لا مال له. Terus ketika وأما أبو جهم فلا يضع العصا عن عاتقه. Nah, Abu Jahm wong temperamental, ngalor ngidul nggawa tutuk. Maksudnya temperamental, sithik-sithik main pukul, no? Main pukul. Padahal juga ini kan sama-sama masalah. Wong wedok golek jodoh maksudnya ben makmur. Berarti kere itu masalah besar, no? Nah, wong wedok itu kan halus, ingin perlindungan. Jebule calon suamine Temperamental. Nah, iku nunjukno nak ngrasani wong sing sifate khotib ning cah wedok nak diminta lah, asal diminta iku wajib. Karena kita tidak ingin mengorbankan perempuan tadi. Jadi apa ومن استشير في خاطب wajib ذكر مساوئه, tapi tentu بصدق apa? بصدق. Takono kancane lah kemana. Takono kancane sing ora kompetitor. Wah, takono kompetitor ya fitnah apa? Fitnah. Ojo takono cah khusuk lugu ngrasani haram terus nggih sae. Napa apal Quran? Nggih. Wah, ya nyoro kok. Nanti wajib yo ngrasani legal gini bab apa. ويستحب lan den sunat napa تقديم خطبة ya. Kok itu demak. ويستحب lan den sunat napa تقديم خطبة. Apa dhisikno khutbah قبل الخطبة sedurunge lamaran. وقبل العقد lan sedurunge akad. ولو خطب umpama khutbah sapa الولي wali فقال mongko ngucap sapa الزوج الحمد لله والصلاة على رسول الله قبلت. Jadi بين اللفظين atau بين الإيجابين. Jadi misalnya أنكحتك وزوجتك كذا وكذا, terus ya itu engkek muni الحمد لله والصلاة على رسول muni قبلت. صح mongko sah nikah nikah على الصحيح. Mergo gak dianggap fasil. Ya, tapi umumnya wong gak nglakoni iku mergo resiko jangan-jangan itu fasil apa? Pemisah antara ijab dan kabul, paham ya? Tapi ini angsal, tapi ya wis resiko napa? Resiko بل يستحب ذلك. Terus dari Imam Rafi'i بل يستحب ذلك, bahkan muni الحمد لله والصلاة على jadi أنكحتك وزوجتك terus ini الحمد لله والصلاة على رسول الله iku صح nikah على الصحيح dari Imam Rafi'i على الصحيح. بل يستحب ذلك. Balik disunatno apa ذلك mengkon-mengkono قول الرجل atau قول الزوج الحمد لله قلت الصحيح لا يستحب. Imam Nawawi yo lucu, قلت الصحيح. Oh, sangka tok. Maksudnya Imam Nawawi nabi wiridan wiridan kapan-kapan nak kena gaya tok akan teka ada wah. Dari Imam Nawawi cara aku setuju Imam Nawawi gaya tok biasanya ora wiridan bareng didelok wong akeh. Ya padha karo engkek to. Kan akan teka mesti didelok wong akeh. Bareng أنكحتك wa biasane ora tau wiridan terus alhamdulillah. Pas قبلت ya sangka tok dari Imam Nawawi الصحيح لا يستحب. Kaya aja muni ngene, Imam Nawawi wong wiridan kok ora oleh. Wiridan kan liyane akeh. Wiridan nek wayahe ngono lha opo. Cara kula setuju Imam Nawawi, ini bener Imam Nawawi. Engkek cara kula apa? Engkek. Balik khotib aku, balik mubalig. Arepe wong akeh dek nangis. Sampai nangis ning kamar kena. Aneh. Aneh. Tapi ya oleh, tapi yo sing jamin nek iku ra akting sapa, kan ra jelas napa. Bener Imam Nawawi لا يستحب no. لا يستحب. الصحيح te sing لا يستحب ora sunat apa ikilah قول الزوج الحمد لله. Malah dewe mana فإن طال mongko lamun dadi kesuwen apa الذكر dzikir الفاصل kang dianggap iso pemisah, maksudnya بين الإيجاب والقبول malah لم يصح mongko ra sah apa nikah. الحمد لله الذي زوجني ya Allah وأنكحني. والصلاة على رسول الله الذي سن النكاح ini sebagai ini قبلت malah ra sah. Apa? فإن طال الذكر الفاصل لم يصح. فصل إنما يصح am sini sah النكاح nikah بإيجاب lan ijab bahwa di ijab زوجتك أو أنكحتك وقبول بإيجاب وقبول lan qabul بأن يقول kang ngucap sapa الزوج zauj تزوجت nampa kawin ingsun أو نكحت utawa nikah ingsun أو قبلت نكاحها atas ijab itu sama-sama sharih fil qabul. ويصح lan sah apa تقدم لفظ الزوج apa oleh ndisi lafadze zauj على الولي ing atase wali. Misale zauj muni زوجني يا ولي, misale wali muni زوجتك. Paham iku ya sah تقديم لفظ الزوج على الولي. ولا يصح lan ora sah apa nikah إلا بلفظ التزويج kecuali kelan lafadz kang diiku tazwij أو الإنكاح utawa lafadz inkah. Jadi lafadz nikah itu terbatas sekali ben sharih. Karena nggak mau resiko dengan kinayah atau ta'rid, harus sharih. Nak gak لم يصح kabeh. ويصح lan sah apa nikah بالعجمية kelawan bahasa ajam في الأصح. Jadi bahasa ajam ya sah. Ijma' ya ulama. Jadi meskipun nikah sebagian tak abusi tapi tetap sah nganggo bahasa apa ajam. Kalau kula malah sebenarnya gini ya. Semuanya Indonesia mau negara yang kayak sajane cara kula dalam konteks Indonesia, angger gak kawasan santri, itu malah sunat bahasa Indonesia. Asal gak kawasan apa? Santri, karena resiko syahid ya dalam disiplin fikih kita kan فإن الشهود لا يطلعون على النيات. Saksi itu tidak tahu niat. Dan saksi itu mempersaksikan pernikahan. Kalau bahasa Arab kenemenen kan malah ra paham, no? Jadi cara kula nah dalam konteks Indonesia itu sunat bahasa ajam, bahasa Indonesia. Kecuali yang daerah santri kalau Narukan, Sudan, Sarang, pokoknya daerah-daerah santri. Karena resiko, cara kula itu resiko. Pemeneh omongan ini kurang ajar wis nyangoni ki mung 20.000 bahasa Arab mahar nganggo umur lahir lahir apa cah wedok iki. Kulo nganti keselen. Kula balik takoki Ustaz Jakarta, Jogja kon bahasa Arabno 1982 87. Perkarane bojone lahirnya misalnya 1987. Akhirnya duit ya, kan bingung. بمهر ألف mungkin sing kiai wae mikir. Ngono sekali kalau wong nyangon ngono mulane muga-muga nabgatan iku gak barokah. Nek kae iku seneng kok ngel-ngelo wong. Sing ngel-ngelo kiai sing ilmune pas-pasan. Wah dolim napa? Ya jogeman ngono. Pokoke wis paham yo jogeman. Dolim, dolim berat ya ora trimo dolim, dolim berat. Lah sing kene tak omongi bahasa Indonesia ora wis aku isin Gus kula niku kiai. Sing kene padha dene bareng dijaluk iku isin. Lah bahasa Indonesia wis isin jare apa? Iya. Iya. Mikir, bahasa Arab ku yo angel tenan. Hitungan sause sewu. Bahasa Arab aturane kan beda basa Jawa. Nah, bahasa Arab. Bahasa Arab ku paling gak konsisten. Nak ana lafat murakkab iku pecahan sik nak ning Asyariyah. Engko nak ning mi'ah iku gedene sik. Ning kan beda-beda. Misale kowe muni apa? 11 apa? أحد عشر. Berarti apa? Cilik sik. Ya. Tapi nek wis 20 iku gedhe sik. Khamsun wa isruna. Apa isruna wa khamsun? Khamsun. Wis bener. Saiki nak tahun 110. Sanata mi'atin wa asyrin gede sik. Ya. Nak bahasa Indonesia apa? 11 12 ya cilik sih. Eh? Iya, cilik sih lah. Dua ambek belas kan? Tsani asyar. 13 tsalisa asyar. Saya nak 110. Bahasa Arab udah. Mi'atin wa asyrin. Saya nak 1972 berarti sanata al, apa bimari alfin. Terus apa? Sing seterusnya mau? Wa tis'in. Terus? Wa asyar kan? Wa apa wa asyrin wa tis'in? Ayo yo ngel kia. Kayak pecahan saya tetap apa wasnataini wa tis'in itu pokoknya pecahan saya nak sing dunal mi'ah iku pecahan. Kulo nganti lali bro jumlahnya. Barang terang liwat telepon, kulo kan ya pinter bahasa Arab, bahasa Arab. Ampun Gus, tulis mawon. Akhirnya tak tulis ning SMS. Lah cara nikah ini masjid jamak kudu delok kiai. Aku langsung bingung, muga-muga nikah iku ora barokah. Lho nak kaya artis ning masjid Atin sumput nyangoni niki ini 10 juta kan. Sing akad tok sangoni 10. Iku kangelan sithik ra masalah. Iki trimo kiai desa sing 20.000 100.000. So isin kang kalau kecelok aku ini sarang. Ya iso kan ya isin. Nah, menurut saya lebih gak barokah lagi begini. Saya itu oke lah, itu masalah kiai ini sing engkel. Ini kayak lebih gak barokah lagi itu ada potensi nggak sah karena syahid itu tidak paham. Itu lebih buruk lagi ihtimal itu. Karena syahid itu tidak paham. Padahal syaratnya nikah itu syahidnya itu lebih buruk lagi kalau pakai kemungkinan. Paham ya? Nah, ini saya kita akali. Kalau ini fatwa terbuka pas ngaji-ngaji itu. Ah, akali wae akali. Akali dia dua itu kok meja terus dimari hadi udah hadi. Ah, tak mikir bahasa Arab bareng kok. Ya, jadi kita tak warai yo nek ana calon nang engkek yo. Lah kowe ora iso bahasa Arab isin wong alumni pondok, paham yo. Dakok meja terus apa? Udah hadi. Bisa. Kan nama hari hadir kan cukup isyarah hadi. Udah ada sowan wae. Tak jamin juga barokah nek. Ngel-ngelo wong tetep barokah. Dawuh Nabi la dharara wala dhirar. Wong dekne sing seneng kok ape ngel-ngelo wong. Ha dek bojone lahir tahun pira kene apa urusan. Ora dadi kiai ne niku Gus, bojo kula lahir rata kok. Ngono ku mari dolen, urip kok ngel-ngelo wong mari dolen. Wong kula ngundang santri kowe ra wani, urip kok ngel-ngelo wong. Keribetan urip ngono keribet. Ngundang wong wis ngel-ngelo, jajal wong sing mbok undang nikah mulu so wae wong pegawe ono sing wae ngantor, wae ngantuk iku wis ngel-ngelo wong. Wis ngono bar sing di ngel-ngelo kiai. Nek kiai iki wali tenan ngel-ngelo wali dosa gedhe. Nek kiai ini fakir ngel-ngelo fakir ya dosa gedhe. Ayo apa neh? Nek kiai ini Habib ngel-ngelo Habib ya dosa gedhe wae kurang apane. Mau dolim kabeh wis kok. Mau ndekne ape melangkolis ngenang lahire bojone. Sing ngenang kan ndekne tok. Lah apa wong liya kok. Kon ora barokah sak jamin. Tapi kayak aja fatwa terbuka damu wong akeh. Kula mergo korban sing dikongkon beberapa kali iku santriku, kan gak iso terus tak kok kula lah melok korban. Mulane kula berhak, nek kowe ngritik mbok berhak mbok ora, nek kula berhak wong kula ya korban melok. Ya tak warai. Iya, kok untuk duit pecahan-pecahan jadi ijol ning BRI. Kan untuk duit apa? Pecahan, pecahan raja-raja duit nanti ijol ke BRI. Tapi apike ya ngono dirias terus didakok ning ngarep, pancen ya ambek pamer. Tapi itu manfaatno, didakok ngarep manfaatno. Di mari. Tak warai. Terus kedua fatwa kula ngeten. Nek kepengin samujma alaih, kula beberapa kali kula nate nek ana teng Narukan, teng Mbak Boyo, teng Tuban beberapa kali. Nek kepengin kisah ngene carane. Bahasa Indonesia sik isyad nafsi, napa? Salah di bahasa Indonesia sik isyad nafsi. Kula nate nekani nikah di orang-orang nasional, ketara banget nek iso bahasa Arab. Wong yo do celananan, pokoke wong ketara banget. Hadirin niki kula dikengken nikahaken waline niki maharipun ini pakai bahasa Indonesia, detail pakai bahasa Indonesia. Pak saksi niki pun sekseni nggih nggih. Nah, terus lah zaute ku engkek yo bahasa Arab. Nah itu gak masalah karena Sudah diindonesiakan sehingga isyhadnya itu paham. Karena kalau semua bahasa Arab من أول الأمر, kalau syahidnya nggak paham itu masalah. Paham ya? Jadi mulai kalau suwun, kecuali daerah santri ya kan, Al-Quran, banyak-banyak itu gak masalah. Kalau gue masih ora paham lah kan ngerti 2000 1000, cek ora lah, cek krungu-krungu, nah iku apa? 1000. Mau menen rupiah, maknane rupiah kan iso krungu-krungu. Tapi nak daerah-daerah abangan kan, tapi itu resiko. Nah, kula kali ngoten, dadi napa, isyhad nosik ngangge bahasa napa? Indonesia. Terus ketiga, ada potensi kita ini lupa. Lupa. Jadi beberapa kali saya menyaksikan, ya tahu ngelakoni. Misalnya kiai itu kan biasanya mewakil wakilul wali, apa? Jadi misalnya أنكحتك وزوجتك misalnya بنت فلان الذي قد وكلني. Kadang ono sing muni mewakili, paham ya? Tasreh karena kiainya tadi kan tidak wali, nama? Kiainya tadi kan tidak wali, tapi wakilul wali. Dan itu sering lupa bilang بنت فلان الذي قد وكلني atau mewakili. Ya, itu sah apa enggak? Ya, itu masalah. Sehingga solusinya adalah kita isyhad dulu. Apa? Isyhad dulu. Nah, isyhad itu imma kamu sendiri yang memulai isyhad atau saat taukil صريحا. Makanya menurut saya kiai Indonesia itu hebat nah. Di Indonesia kan apa kan? Ketika taukil itu kan musyahad, apa? Misalnya, "Pak Yai, saya memakilkan ini menikahkan putri saya gini-gini," kan disekseni apa? Disekseni orang banyak dan pakai bahasa Indonesia, no? Lah, iki nanti kalau si kiai tadi kok lali, misalnya أنكحتك وزوجتك بنت زيد بمهر كذا حالا, lupa kalau bilang Zaid itu الذي قد وكلني, maka itu tetap sah karena ketika taukil musyahad, apa? Musyahad. Ketika taukil Musyahad. Itu penting. Jadi Indonesia itu mau menjagani sekian kemungkinan kan. Umumnya Indonesia kan, kalau kan kiai bolak-balik nglakoni, jadi kan waline itu kan mesti apa, taukil isyhad, taukil musyahad, apa? Taukil Musyahad. Jadi taukilnya disaksikan kan di depan umum. Pas apa? Pas yang repot kalau wingi teng daerah Tuban, si wali itu sadar nang sadar iso mikir. Tapi ra iso omong, tapi sadar, waduh, mati Allah. Kakak kandung itu gagah itu. Lah, si naib itu berpikiran sudah intikal di dalam apa, intikal di dalam. Ya, saya ulang lagi, pikirannya daerah situ, Kiai Kiai Jono pikirannya itu intikal di dalam. Bapak eloro rodo. Delalah kula nu menjen barokah, menawa barokah ulama-ulama di sini, kula yakin barokah. Aku kepikiran. Kok ono sing janggal? Padahal itu nyun sewu dirahasiakan sama keluarga, agak-agak dirahasiakan. Kula datang posisi mau disuruh diminta ngatakan. Jadi kalau firasat kula gak enak. Kula tanggung. Terus gak ada bapak, terus bapak itu terus emut, ya terus eling nak putrine ape nikah, nggih eling. Hanya secara disiplin wilayatul wali itu tidak insilab apa tidak insilab, tidak tercabut apa? Tidak tercabut. Terus kalau petui kamar, terus tak takoki, ya lisane wis kangelan kabeh, terus tak takoki wonten sing biasa ngomong sing tetap paham dengan lisan ini? Dia sak keluarga ngertos dan ya sudah, terus takon taukil ke saya dengan bahasa-bahasa sing معروفة عندهم, napa? معروفة عندهم meskipun petat kan, kalau bagi apa, keluarganya kan apapun pelone kan tetap paham, apa? Hati-hati ya, jadi apa ya? Makanya menurut saya pilihannya bab nikah itu dua. Satu, kita ikhtiyat ala madzhab Syafi'i atau kita tabahur في كل المذاهب sehingga jagani nak ono sing salah dalam status Syafi'i kita sah di madzhab lain. Nah, kasus ning Jogja sing tau takono Pak Run kasusnya luwih aneh meneh nang. Dadi waline iku ora edan, wong kiai. Jazab. Jazab ora ono fikih. Dadi agar tiap ditakoki, ini kisah nyata ya. Agar tiap ditakoki wong ngalim, bapak iku ngalim iso ngaji. Ya sok gue lah pedotan-pedotan pondok, gue tau pondok. Bilang apa? Takoki, "Pak, sing wedok biasa lah, nyun sewu, jenenge kita kampus dan ya untuk pacaran. Sing wedok ya sadar nak bapak iku masalah. Nek takoki, 'Pak, kula badhe nikah,' misalnya kafi. Jawab apa pancen ora gendeng jawab. Jawab لنا أعمالنا ولكم أعمالكم." Lah, terus suwe ku. Lah, untungnya kakak kandung biasa ngaji kula, kakak kandung biasa ngaji. Muatan. Nah, ning gone bab fikih karuan kan sing karuan majnun kan mlebu bab sulibatil wilayah. Maksudnya mosok kiai barani majnun. Makanya menurut saya syarah itu penting. Syarah itu penting. Mulane nek ilmu ilmu di syariah majnun au mukhtalun nadhorin utawa rondo. Mulane kowe dhewe wali misalnya kaya kangkang sepeda anak wedok, iku rawan gak salah. Mergo waline iku mukhtal. Jangan harus error, apa? Error. Iku nah error kan intikal, wilayah. Intikal. Mulane kowe nek metu kok resik iki rodok nopo mboten. Gak sekali rondo iki akate Mas. Masalah. Jadi majnun au mukhtalu nadhar. Akhirnya bingung. Bingung. Ya tak akali, sebelum mereka. Lah kakak ini tahu modal, tahu. Jadi dia bena bena yakini anna abahu jawali wa bena yakini wis intikal. Kita tahu modal di jatuh itu. Terus nih intikal teng kula napa tetep Pak? Yes, ngene ae. Kowe konsultasi ya mbek naib, mbek waliul amri. Engko mergo pikiranku sederhana nah, kelebihane naib atau waliul amri. Iku golek madhab sing ngesahno iku luwih gampang timbang proses intikal akrab ilal ab'ad. Aman. Kok apa naib iku waliul amri. Akhirnya lah naib itu rodok kacau juga, dekne ngotot, nah itu intikal ke dia, tidak. Dari awal itu cara dekne intikal ning dekne. Mergo dekne pakai kompilasi hukum Islam, pikirannya dekne ngono iku wis intikal. Wah, mata. Ya, tapi wau lala terkendali karena naib kenal kulo, terus kakak iki kenal kulo. Yes, ngene ae. Apa? Lah padahal ning fikih ning bab ngono iku angel. Angele ngene, di fikih itu unik. Jika ada seorang sing mukhtalun nadhorin dan sa'atan ghaira sa'atin iku diuntudhira ifaqatu. Terus dia tetap jadi wali fi halil ifaqah, insilabul wali fi halil junun. Ning fikih-fikih kan. Tapi masalahnya kan ngene namanya, dhisik nikah dhisik kan kiai, kayak kula ini misalnya kiai. Setiap saat tuh nikah anak fi kasih cara dhisik. Jadi misalnya kiai kok ngaji ini terus santri pinter terus diundang, "Cung, kowe tak nikahno anakku." Gitu. Sing ngaji kan dhisik gampang ae. Sehingga dinteni warase iku gampang, saiki gak, nikah iku akade ana tanggale, ana jame, ana undangan. Lah dalam pas wae undangan ra mari lho. Tapi mbok salbul wilayah tau mari. Jadi ku bedane konteks dhisik mbek konteks. Nah, dhisik enak. Sampeyan delok tabir-tabir fikih, nek ana wong kadang waras kadang ora. Kaya kangkang kadang waras rego, kadang ra waras gulingan. Iku kudu untudhira ifaqatu, dinteni pas waras. Nah, pas waras iku kembali hak walinya. Pas edan insilal. Islam. Lah iku kan kon ngenteni. Napa? Komentari. Lah ngenteni piye zaman saiki wong ana diteng jame ana, nek ana undangan ana kan kudu jelas. Nah, dhisik iso enten-entenan iku. Akhirnya ya ngene ae. Ya tetep akad, jame jelas, ya enteni bapakmu pas waras lah. Engko pokoke pas waya akad bapakmu tetep takoki, "Pak, kula aturi jenengan nikahi putri jenengan." Tak tenang jawabane jalan amal. Nah, ini tak panggil Pak ngene, Pak. Waline kuwe tapi wali akad tak kon taukil. Dadi kok aku sing matur Pangeran. Nak pancen cara Pangeran waline wali akad ya kakake wis taukil. Nak pancen cara Pangeran waline jenengan jenengan sing ngakad to. Wis iki wis kompromi. Akhirnya wis diakadno wali. Kakake yo sing niati wali nggih Gus, siap. Tapi tetep pas iku bapakmu tak takoki. Takoki pas sampai akad takoki. "Pak, sepundi, Pak?" Mergo pas iku nak waras, iku tetep dekne wali. Lho jelas kabeh ulama ijma iku nak pas dina iku saat itu kok waras, dekne tetep wali. Lho coba gak walinya karena apa coba? Darane edan ra edan wong apa lana a'maluna walakum a'mal. Lah darane ora edan. Ora anake rabi mau mlokan aku saenake dhewe ora. Seneng, nah kowe kepengin wali ngono ora mau tak golek. Jaluk-jaluk. Seru no. Jadi wali ku ya wali ku ya repot wis. Kulo niki juga wonten teng mboten nate ngene anak kula nate maca teng anak. Masalah napa? Masalah wali. Angel Kang, masalah nikah niku ora angel. Ngene kula suwun. Ah iki tak waca ya, pun rungokno mawon. Wa mata kanal aqrabu bi ba'di hadi sifat, misale edan. فالولاية للأبعد والإغماء إن كان لا يدوم غالبا انتظر إفاقته وإن كان يدوم أياما انتظر. Lha pancen dene sekali waras kan ya wali tenan. Ya cek ighma, cek mukhtalun nadhar, pokoke dinten-tenan no. Terus وقيل الولاية للأبعد. Ya ono ulama yang darani الولاية للأبعد. Makanya tadi kakaknya tetep jongko iku ono potensi wali, cara qil, apa? Nggih, terakhir. Paham ya? Lah sing sitoke wali apa hakim ya ono potensi dadi wali. Biasanya khilaf ulama nek ono wali abad masalah, nek ono wali akram masalah, khilaf ulama imma ono sing darani apa? انتقال إلى الحاكم وإما ono sing darani ke wali abad. Dan konteks ini dulure lah, rata-rata bapaknya kan wis mati. Jadi wali kan أب فأبوه, paham ya? Tapi kemungkinan nak أب أب itu bayane bae kan wis mati lah biasanya, rata-rata wis mati. Makanya gampangannya kayak kulo kan wis langsung intikal nang Hasan kan. Tak jadi urutannya kayak kulo terus Bandar Salim, tapi bapak kan karuan pun kapundhut kan. Angel angel. Nah, terus ana masalah mana, walimu rata-rata kan fasik. ولا ولاية لفاسق على المذهب. Iku ya repot. Nah, padahal rata-rata walimu kira-kira fasik to. Fasik. Lah terus ternyata walimu juga sing nekahno pede di anak. Sing rumah jira nekahno. Lah ndak iku fasik rasa nikah sak Indonesia. Nah, jare Mbah Mun aku kulo. Kaul-kaul ngono iku ora payu ning Indonesia. Sah kabeh. Tahu tak kok iya. Nak boten ikhtiyat. Ya justru iku ikhtiyat jare Bang. Lah kok saged. Lah timbang darani wong sak Indonesia zina, ada darani fasik sah. Kowe darani rasa iku artine ngukumi wong sing nikah-nikah iku zina. Zina. Kabeh perkara ne waline fasik. Zaman akhir ora fasik sapa. Ya ini rada mafia politik. Kok sing mafia politik dukun. Engko misale sing hafid zaman rabi yo ngedol hafide, padahal hakikate gak hafid. Iku ya fasik. Jual alumni Mbah Mun. Maksudnya bayangan mertua alumni Mbah Mun kan alim, jebule ora alim. Kan ya bodoh nih. Iku ya fasik. Fasik kabeh zaman akhir, sapa sing ora fasik? Kabeh ora raine. Ayo modus piye wae nek ora fasik. Ayo kowe. Ayo kepen roh raine. Kowe zaman nikah nganti bojomu gelem, mertuamu gelem, mesti jangan kowe murid Gus Pak Hafid. Kowe ora tau nglurusno. Menikmati kesalahpahaman. Lah terkenal murid Mbah Mun tamat MGS. Mesti bayangannya iso maca Muin Wahab. Ketika diyakini ngono, kamu tidak pernah Meluruskan. Paham ya, pernah yo, ora pernah. Oh, fasik kabeh. Mulane wis kita kudu nganggo kaul fasik nek ana sah, apa? Sah. Sahid fasik ya sah. Wah, sah kabeh. Penting ana resepsi nikah, bojo gak digondol wong sah. Zaman akhir no. Zaman akhir. Jadi eling-eling kula suwun jenengan jenengan dadi kiai. Rata-rata niku. Lalu kula kagum mbek Mbah Mun. Mbah Mun itu paling akrab itu ambek naib. Sama-sama pejabat paling akrab. Niku kalau dulu sama roh naib kan biasa sowan kula. Sowan mriki kan biasa. Ya akrab itu. Karena mangangel naib itu. Karena tadi ini menangani nikah, sing kalau salah itu taruhnya zina dan tidak zina. Makanya Mbah Mun akrab ya. Kula ya akrab. Hampir naib tengah sana itu akrab. Karena mesti ada masalah yang di luar normal. Apa? Iya. Kasus yang sering ini kita iling dan pengen ngerti. Sing kasus yang sering itu gini. Itu di mana-mana, cuma kowe ra kiai rapati roh. Utawa jeneng ora peduli, dadi ora roh. Sing kasus sing akeh ngene dia iki. Dadi cah wedok iku rondo. Perawan kan jarang pola ya, pola iki rondo. Cah wedok iku rondo nang rondo wis suwi, terus nikah siri ambek Badrun. Wayane wong Madura lah. Masyhur. Pas waya iku seksine kafi mbek salam. Seksi bayaran. Anggane ora roh, ngerti-ngerti jare nikah. Ngene ku hotel, ngene terminal yo ora roh pokoke. Badrun yo wedi zina tapi butuh babon akeh. Biasanya kasusnya kan ngono, kiai sing waya kan yo mau zina tapi yo mau pati konangan, paham ya? Kan yo repot, yo mau zina tapi yo mau pati konangan. Nah, singkat cerita. Tapi itu iki ma'ruf بين جيرانها, saya ulang lagi, ma'ruf بين جيرانها, ada disebut Badrun. Sebenarnya nggak masalah, ini ma'ruf. Paham ya? Karena ya dia orang solihah, jadi nggak dituduh zina. Singkat cerita, si Badrun ini pecundang. Pecundang itu لا يطلق, ya ولا يلازم، ولا ينفق، ولا كذا ولا كذا. Pokoknya فتذروها كالمعلقة, kalau bahasa Quran apa فتذروها bahkan tidak gelem. Nafkah normal ya. Nikah siri tanpa data kena iddah. Bareng cah wedok iki mangkel mbek Badrun. Kondo tonggo-tonggo bareng wis suwi ra rono. Saya ulang lagi, wis suwi ra rono, kondo tonggo-tonggo nak wis dipegat. Paham ya? Terus cah wedok iki seneng munah njuk rabi resmi. Saya ulang lagi, sing nah itu kan bingung. Gus, kula niku anak kiai, jare nek iki kok kula. Kula niku anak kiai. Kula nak nuruti hukum formal tak rabi nemu ora masalah, ora ono data anak rabi badrun. Paham ya? Tapi masalahnya kula roh tenan dari tonggo-tonggo dia saya rabi badrun, apa wis dipegat ta urung kan masalah. Dan nuruti hukum negara langsung rabi munah kan nggak masalah, terus standar negara ora ono dokumen. Ini kan statusnya kholiyah. Cara negara. Tapi nak cara hakikate fikih kan muzawwajah. Apa? Punya suami. Itu cara jenengan pundi? Nah, padahal nak nganggo ora roh, al aslu ya ada mutolak, wong nikahe ma'ruf, sementara tolaknya tidak ma'ruf. Sehingga tidak tanggal kula. Tanggal kula harus pundi, Gus. Dan sing cawe itu bareng takoki, mungkin cawe itu enak dhewe. Ora, Pak, kula mun dipegat. Lah bukti napa nek dipegat? Wong sing nglakoni kula jenengan sing takok bar. Matane wong Jawa. Mulane wong nak wis melarat, budak itu tambah raba kae mergo sing kelon dekne, sing tau rabi dekne, bareng ana masalah ngel-ngel wong. Wong akeh. Lanjut kemana gitu ben rabi ngel-ngel wong akeh. Terus pokoke bahasa Indonesia terus mahar yo. Nak kowe dingel-ngel tak warai, udah kok meja udah kuat. Wong ngantene kecewa ora Allah. Mergo ngantene iku kepengin disebut tanggale sing wedok. Kecewa ora Allah. Soalnya ngel-ngel wong lho. Akhirnya. Nah, kalau seperti itu solusinya gimana? Kita mau tidak mau pakai fikih, fikih konvensional. Memang al aslu ya tetap ada mutolak. Meskipun kita punya solusi ya sebenarnya. Ono sing kena begitu. Ono terus tonggo ini biasa dari kok itu dipegat tau? Ora dipegat kan pegat. Wis jaluk fasakh. Benang bar urusan. Akhirnya bareng tenan. Madura di bojo loro telu ke rumah mikir rabi wong malah muni ra dipegat. Arek, Pak, iku pegat ta ora iki babonem kepen rabine? Ora. Ancang kan. Malah ancang kan. Soalnya dadi kiai ora wali bangkune tinggal ngelo wong akeh. Kiai ora wali bangkune tinggal ngelo. Ya akhirnya kiai ngono ngamuk mbek itu. Lah ya lebak, urip kok ngel-ngel wong boleh dhisik. Bocah iku ya ayu perkara. Sama mulane cara kula sampean gimana jadi kiai kok dikenal anake iku nek iso ya akrab. Anggap aja penelitian fikih. Nomor loro, kompilasi hukum Islam apa sing kita Kemenag itu kadang beda be kita. Wis, nah, beda be kita ya kita ngiling. Mulane kok Rembang itu barokah. Itu ditumpuni kiai kata. Kata kiai sing terbuka kata itu dalam hal hukum, kalau hal hukum kan terbuka. Kok kompilasi hukum Islam juga ada tenan dalam hal aturan syariat. Senajan contoh bener, cara negara bener. Misalnya gini, perempuan yang sudah diceraikan suaminya itu sidang berlarut-larut. Sidang berlarut-larut, nah orang keluar surat merah itu orang dihukumi tolak. Nah, kadang karena kakean pertanyaan, kadang sing lanang itu insya tolak. Jadi orang hikayat tolak tapi insya tolak. Jadi potensi ini sangka tolak roj'i, saya wis rubah jadi tolak bain. Nah, kula nu rapati cocok, sampai kula pun nanti usul dan kedua kursus sebenarnya anak jadi orang kuat di Kemenag. Kompilasi hukum Islam itu, terus ini terus kula susah. Terus apa nasi ngajam ini? Tidak gitu di hakim agama Hamdan. Hamdan. Hamdan lah kula eling. Hamdan dia nasi ben jadi wong kuat ning Kemenag. Aku tulung kompilasi hukum Islam itu cukup. Paling enggak di maklumat nona itu masalah. Meskipun dalam banyak hal ya benar. Dan hakim nggak salah pihak bibi karena memang prosedurnya gitu. Jadi termasuk sholat Hamdan, Hamdan. Hamdan kan sering konsultasi dulu, belum setuju, terus tak terus jadi hakim agama buatan. Misalnya kalau nangani apa? Talak. Ya, tak baleni ya. Misalnya Ali itu dibujuk, mantel dipegat. Kan ketika sidang kan ada mediasi supaya rujuk. Nah, kadang terus Ali ketemu salam di jalan. Sudah Mas, sudah pegatan. Itu kan elek keriting pola. Sudah pegat. Ini kan yang tahu kan hanya Ali. Hal kana dzalika jawaban di salam berarti hikayatut tolak. Au kana insya. Terus saking mangkele dia akhirnya talafut tolak lagi. Dan itu kalau insya kan menambah dua. Nanti di pengadilan rapat sing wedok teko. Semua angkel loh, elek bengesan elek. Apa alasan Anda menceraikan istrinya? Biasa ada hakim kan ngono. Hakim ya kurang ajar. Wis karuan pegatan takok ya alasane. Cara aku ditakok, "Lho wis terjadi jebuk takok." Akhirnya saking mangkele pertanyaan itu. Lah cah ngono ora dipegat bocah. Pertanyaannya secara fikih itu insya apa hikayah? Kalau insya berarti menambah jumlah talak dan itu bisa dari roj'i menjadi bain. Baik. Itu sudah masalah. Lah lucunya bareng tak takok rata-rata yo insya. Mangkel wong jenenge wong apik pegatan nak wong maman. Lah lucune iku hakim tetep ora mutusno pegatan. Lan kasus paling unik ku ning Rembang karena akeh santri. Dah hakimu tau mondok. Iki kisah nyata. Hakime, "Pak, nak iki rong mbok hukumi pegatan kok bengi tak kelonane, Pak. Sing dosa sampean, Pak." Terus "Oh iya aja ngono, ya sah sah." Akhirnya surat abang ditokno perkara diancam. Diancam. Bisa. Bengi tak keloni, Pak. Yo lem yo pasar kok bengi tak keloni, Pak. Sing dosa kuwi. Wong kowe darani urung apa? Pegatan. Yo yo terus kok terus ngono. Nah maksud saya gini, saya ngomong gini, kan ini ngaji untuk barokah hukum fikih, barokah hukum fikih. Kowe dadi kiai sing kuat, minimal saya sekuat saya, sehingga kita dengan bernegara itu sinergi. Kita tidak perlu melawan hukum negara, itu tidak baik. Kita agak diajari guru-guru kita melawan hukum negara. Negara biar tetap berdiri sebagai negara. Karena negara butuh ketertiban administrasi. Nggak apa-apa negara itu seperti itu, nggak apa. Tapi tanamkan di masyarakat yang namanya mutlak itu ora oleh dikeloni. Sehingga kayak adat yang Rembang kan sudah bagus ya di Rembang, di Demak, di daerah-daerah santri. Jadi nak misalnya kafi wis pegatan, surat ya senajan to rong surat merah rong keluar sangka napa pengadilan, tetep ya wis ora sak omah, wis ora kelon. Paham ya? Jadi tetep yang berlaku fikih. Jeneng pegatan ya wis ora kelon, ora sak omah. Lah sing wedok ya pinter, dia ndak nikah dengan orang lain kecuali surat abang wis turun. Dan ini artinya jadi bagus, negara ya untung karena tidak ada persengketaan nikah. Mereka nikahi sama orang lain bener-bener surat cerai wis turun. Agama juga untung, nyatanya sudah kumpul, apa? Itu kasus-kasus artis orang-orang Jakarta kan sampai ning sinetron kan ngono. Karena belum surat merah belum turun, kita kan masih suami istri terus sudah tahu mah alasannya. Paham kan ngono terus, nah kota kan gitu. Lah gerung surat merah turun kan sudah tahu mah. Nah ono mati yo saling waris, alasannya kita kan masih suami istri hanya berdalih surat merah turun-turun. Padahal cara agama waqa'at talak. Cek dengan surat atau tidak. Nah, maksudnya ini loh, namun aku usul nih Gus Ghofur nih gini. Usahakan aturan itu tidak ada. Pokoknya tetap negara itu hanya ngatur administrasi, tapi tetap memaklumatkan nak wuku. Negara hanya urun memaklumatkan saja, namun nggak perlu intervensi. Karena kalau ini terus menerus, kasusnya hanya saya kayak di kota-kota itu. Di kota, kalau kan sering nangani kasus talak di kota. Ada yang teman putri sekantor saya, dirabi polisi. Nah, di kantor saya, ya maksudnya di UI itu kan banyak kasus seperti itu cerita. Ya rata-rata tahu mana. Bahkan ketika proses cerai itu belum selesai di pengadilan, kok sing lanang mati, sing wedok ya mari. Mereka alasannya kurang apa? Cerai. Padahal ya hakikatnya cara fikih bener-bener harus mutalak, no? Mutalak. Mutalak. Nah karena Indonesia itu negara hukum positif, rata-rata sing ora keluarga santri, sama sing ora keluarga santri itu merasa mutalak tenan kan. Nak selesai abang turun. Problemnya nih warisan juga. Ternyata pas proses talak ya, surat abang turun, sing lanang mati. Iki terus kayak waris gaya. Padahal hakikatul amri wis mutalak. Ya kalau suwun makanya kalau sering diskusi ini gua ambek. Ya, ambek Gus Ghofur, sampai konco-konco sing dadi hakim agama. Kalau yang mantan santri atau santri lah, itu memang tersiksa dengan aturan ini. Tapi kita tetap loyal ya sama hukum negara karena negara memang butuh administrasi. Maka menurut saya caranya mirip masyarakat Rembang saja, apa? Hukum negara biar jalan, tapi masyarakat tetap mengikuti kiai. Hanya ngikuti kiai, ketika surat itu belum turun pun ya seorang kelon, orang hubungan suami istri. Paham ya? Tetap begitu. Jadi tetap dikawal pakai hukum kiai, paham ya? Soal kok sidang ya sidang wae mau juga surat abang. Paham ya? Jadi ini kayak enak nopo? Setengah-tengah. Tapi masalahnya tadi tidak semua masyarakat punya kultur santri. Kayak di kota-kota tadi kan, untuk di situ misalnya artis konflik kan kita masih suami istri yang belum apa, diputuskan pengadilan. Padahal cara fikih nggak diputuskan apa enggak, kalau lafdzu talake sharih ya waqa'at talak, kan nggak mau tahu kalau fikih, paham ya? Kalau lafadznya sharih saya. Nah, kasus Badrun mau sing duwe ilmu ya repot. Larang tak koyo mboten ya, bojo jadi pegat. Lah kadang muni ra megat itu pancen mangkel lho, apa? Mulane wala tumsikuhunna dhiraral lita'tadu iku pancen yang kuat. Rata-rata wong lanang iku gak gelem megat, iku mergo dhiraral lita'tadu ben kapok. Misalnya kowe bojo ayu mbek kowe iku nglamak, seneng lanangan dia. Kadang kan malah sing lanang ra megat. Ben kuapok. Ya ngono langsung ben kuapok di bojo elek. Salah ya seneng cah ganteng bar. Perkara nak megat kok untuk cah ganteng kok penak ngono. Kuapok di bojo elek kan itu kan ngono. Lah iku nyata ngene Quran nasihate wala tumsikuhunna dhirara lita'tadu. Dadi imsak tapi niate dhirar. Eh, kowe ngono pikir bojo ayu kok pola aja pegat dan kuapok. Akeh gak wong lanang ngono. Yo akeh-akeh ngono. Nah bojo elek kan malah. Paham ya dadi. Nek Quran wis ngelingno. Lah koyo mau sing kasus koyo Badrun yo mau megat sing lanang mau megat. Mergo ngerti nak wayuane iku engkek ben kuapok. Bar deh. Lan kula nate usul teng Gus Ahyat Mbak Sotik, tak kon sinau saaki-aki bab faskhun nikah. Karena setelah talak itu hanya hakku zauji. Saya ulang lagi, talak itu hanya hakku zauji. Satu-satunya cara ketika sang istri ini kecewa, itu harus mempermudah hak fasakh. Nomor hak fasakh. Itu solusi. Saya ulang lagi, makanya keliru kan selama ini kan kita dikritik oleh dunia barat. Islam terlalu agama maskulin karena kecewanya istri tidak bisa apa-apa karena hak talak hanya pada zauj. Paham ya? Tapi itu salah sebetulnya. Islam membuat ruang apa? Faskhun nikah. Jadi hakim diberi hak untuk mentalakkan, paham ya? Asal datanya akurat. Dorong Jawa rafa apa? Rafa. Tapi gimana? Kajian fasakh itu di Indonesia kurang apa? Banyak. Hanya saya minta tolong Gus Ayat di satu kita akan sebanyak mungkin mengkaji fasakh. Dan saya mengkaji sudah banyak. Makanya kalau usul dengan Hamdan itu suatu saat nak jadi pejabat nih kemana? Saya kan jadi hakim culun, nah, hakim-hakim biasa. Dan aku yakin suatu saat mungkin hakim itu sebagian sudah santri-santri saya. Itu akan usul kompilasi hukum Islam itu lebih ke fikih. Karena tadi kalau enggak itu, kalau yang masyarakat santri nggak masalah karena masyarakat santri tadi hukum hukum negara itu hukum administrasi apa? Tetap perilaku masyarakat anut kiai. Jadi meskipun urung entuk surat merah kan wis ora kelon, mergo wis talak. Ya wis ora sak omah, ya wis ora goncengan, pokoknya sudah normal sebagai apa? Pencerai dan yang diceraikan. Paham ya? Itu bagus kalau di daerah santri. Selucu-lucu tok. Kadang naik itu ya tak uang. Untuk gajiku sing kangelan aku, tapi ora iso lho Gus tak kok jenengan. Kayak jadi ayo sing nyoro-nyoronan tok. Mulane ono kiai ora wali kok aneh-aneh kiai. Dan yang aneh aku ora wali juga aku ora. Dan pas sepeda motor ngalor ngidul di mobil, nyal-nyal wong. Tapi kalau bangga, bisa ngidmai Islam begini tuh. Kulo ini pas teng Karimun Jawa jadi diskusi diskusi kebetulan beberapa ustadz Qiroati itu banyak yang naik. Jadi kita diskusi. Iya, kompilasi Islam itu meskipun administratif tetap memaklumatkan bahwa zauj dan zaujah hubungannya seperti itu. Nah, nek nong pegatan itu kemana mbok takoki itu nak mangkel, iku ora muni hikayat talak tapi insya'u talak dan itu lama-lama jumlahnya jadi bain, apa? Jadi sama talak itu. Oh, mau aku loh, wong takoki udah karo diprovokasi. Kan pertanyaan juga penyulut toh. Tapi ya mbok pegat lah, bocah ayu ngono mbok pegat. Ayu raine tok atine blok. Lah ngono ora dipegat suwe. Terus lah iku insya apa hikayat. Tak delok nadane. Lho ora trimo jawab pertanyaan lha opo ngotot ngono. Lho nak hikayat talak kan gak nambahi jumlah talak. Lah tapi nak trimo jawab pertanyaan lha opo nganti semangat ngono. Nganti semangat mesti insya apa? Insya. Insya. Berarti loro kan ya? Loro, emosine rong reda ketemu muna. Iya kan? Bojom tak rabi piye, Bu? Yo ora rabi celek. Wis tak pegat. Lah padahal sak muna takokane ora urusan talak. Piye Kang? Bojomu tak rabine piye Kang? Wis yo ora kuat. Tak ngono ora dipegat. Itu jawab apa insya? Wis telu kan? Berarti wis baik. Sementara berkatung-katung ning pengadilan, yang pengadilan masih merujuk itu talak roj'i loh. Dan nanti kalau diputuskan kembali, betapa bahayanya, wong hakikate wis baik. Jadi itu ada sekian masalah yang harus kita pertimbangkan secara fikih, secara lagi secara. Lalu kalau syukur banget di Konco syukur, karena beliau-beliau itu ulama yang mau berteman sama Umar. Kalau kan agak tertutup sama Umar, tapi ini agak tertutup tutup aman. Kalau fil ilm saya itu terbuka, cuma terbuka umum lah itu. Kemudian terbuka umum terus ngono sih. Ya itu juga undangan, pejabat rapi diundang, terus keribetan oh. Kulo lho macam kulo. Tapi kalau orang keramat, kowe ngono lah dekat lho gitu. Nah, kowe ora keramat sekali ado ya adoh tenang. Jadi ora masalah kalau tetap. Ya mereka ngerti kalau saya masalah hukum kompeten, artinya tetap terbuka. Jadi kasus-kasus di kota itu ngeri tenan namanya, karena memang mereka nggak punya kultur sampai. Jadi teman saya satu kantor itu kawin bojone, ya mungkin buka tenang. Ketika ada hak waris buka tenang. Padahal dia sudah jelas cerai secara hukum, tapi suratnya belum. Ya dia tanya saya, tak jawab secara fikih nggak mau, karena dia lama sekali dididik ala negara, ala negara. Gak gelem deh menerima konsep fikih. Ya kota-kota itu kalau nggak negara nggak. Mulai nggak ono ceritanya kawin neng wong kota kok ra resmi ku ora iso dan pokoknya enggak. Karena negara itu segala-galanya. Kalau orang apa? Orang kota. Pasti yang nggak terdidik santri ini bagas yang nggak terdidik. Karena ngaji niki ben sampean ngerti nanti ada bapak terus. Ya tadi fikih mau bakas majnun. Atau ning pondok ono jaga iku mlebu apa? Fikih mau bakas ikhma, ikhma iku ayanen. Nah, saiki ono wong sako, sako iku mlebu. Ayanen apa ikhma? Ono akeh sing bab-bab ngono ketambahan ono wong idiot. Iku mlebu apa? Kene wali idiot. Mlebu apa? Nak hobal kena dinteni terus. Sing repot nak dokter mending ngene. Itu ada saat di mana dia bisa sembuh. Biasanya per satu bulan itu satu hari. Iku nak cara fikih wajib ngenteni masa ifaqah. Problemnya udah kan wis kadung digawe pas ora masa ifaqah. Iku ribet, apa? Lah nek cara fikih ono tuntadzoru ifaqah. Makanya kita harus banyak mempelajari khilaf. Mau ben umpama indawa iku intikal wali apa ya ono kaule. Nah intikal ning hakim ya ono kaule. Pokoknya trennya gitu ya. Kalau wali akrab itu masalah, biasanya ulama. Iki kula waca, rungokno wae rasa jelas. Wa mata kanal aqrabu bi ba'di hadhi sifati fal wilayatu lil ab'ad. Wa qila al wilayatu lil ab'ad terus wala yakdahu al ama fil asah. Wala wilayata li wasikin alal madhab. Nah, jajal. Padahal walimu rata-rata fasik to. Oh fasik, usah. Ya ayo kadang tau nganggo duit masjid. Kok sing ora kiai khusyuk ya goblok, goblok wis maksiat kok piye ora fasik. Eh goblok maksiat to. Maksiat wong ngilangi goblok wajib nanti kok ngalor ngidul. Goblok wis maksiat, matamu goblok gak maksiat. Mulane goblok angel pinter mergo maksiat terus. Cara kaya goblok. Ayo ngilangi bodoh wajib to ora? Wajib. Barang wajib ditinggal iku haram to ora? Haram. Berarti nek gobloke dicoba ngalor gitu. Fasik. Berarti gowo haram ngalor. Berarti Fasik. fasik. Nek fasik rasa dadi Wali. Ada kula niki jare bangun. Ibu ayo. Ya, di antara pesan beliau ke saya, ayo bareng-bareng. Pokoknya aku buat dukung. Pokoknya wali fasik itu sah, hakim fasik sah. Ya dibantah kiai kata sebenarnya kiai kiai ben tetep. Tak boten ikhtiar. Ya malah ikhtiar nah. Syaratnya wali soleh, syaratnya hakim soleh, rane kaya saya Indonesia gak sah kak, zino. Ya Pak, siap. Mana aku kampanye, kewasiat siap. Akhirnya. Tapi yang zaman akhir, oh, zaman akhir. Oh, tahu sih, wali fasik sah, hakim fasik sah, biro-biro gelem nikah, nah, coba. Qultu asohi fa intola dzikrul fasilam faslun ina masih mesti sapa nikah nikah bi ijabin lan ijab terus wa yasihu bil ajamiyah fil asah. Maka dalam konteks tertentu malah wajib bahasa ajam ketika para saksi tidak paham bahasa bahasa apa Arab, paham ya? La bi kinayatin ora kok sah nikah kelan kinayah qat'an e bila khilafin. Walau qala zawwastuka faqala qabiltu lam yan'aqid alal madzhab. Jadi zawwastuka itu ya bias, qabiltu tok ya bias. Qabiltu nampa ingsun, nampa apa kan masih bias. Makanya lam yan'aqid alal madzhab. Sebaiknya dihukumi tidak sah alal madzhab. Tapi ya akeh sing darani sah mergo muni qabiltu sakwise zawwastuka kan kalimat kan mun atifah pasti kalimat itu dirujukkan ke depan. Walau qala zawwijni. Jadi misalnya Salam ngomong ning Zaid, "زوجني," فقال زوجتك. فقال الولي تزوجت، فقال تزوجت صح. Engko dhisik ora ono nek resepsi ora ono. Dadi dhisik cerita-cerita kan ono kiai alim terus mulang. Mulang terus ono murid itu alim kon maca pinter terus, "Cung, tak nekahno putriku." "Nggih, Mbah," ngono iku wis nekah dhisik. Saya kan gak ono prawedding, tak elek-elek dipasai. Oh, sedurunge seminggu fotone Salam wis beredar. Terus nek bojone ayu kafir ra ikhlas. Saiki nekah or barokah piye? Sedurunge seminggu wis dipasutno wong akeh, paham ya? Tadi pasutno biasa lanang elek sing wedok ayu ning undangan terter. Iku sing maksud akeh to. Lah kok nak walian sing lanang ganteng sing wedok elek, babak sing maksudno. Elek ngene kok entuk cah ganteng. Dadi nek kasa iku akeh sing barokah mergo akeh sing maksudno, paham ya? Ya iya, nak lanang tok ayu sing maksudno kangkang. Kangkang. Nak wedok elek entuk ganteng sing maksudno Mbak-mbak. Mbak-mbak. Mergo undangane sedurunge seminggu wis ono fotone. Dhisik kok ora namun, dadi dhisik iku lucu, dhisik iku. Ya mau kaya ono gambaran iki. Ya, bareng ono santri pinter jare waline تزوج. Ya cung yo bojo anakku nikah kowe. فقال تزوجت. Nggih, Mbah, kula nikah. صح apa? Terus sini karuan cang ngaji kan akeh apa? Jadi dhisik ku penak. Mulane masyhur ceritane Mbah Mun, kita baru BGG sepuh Mbah Mun sering ceritane ceritane Mbah Zubair. Mbah Mun saking Mbah Zubair. Sing aran I'anah di guru. Tidak saya ini Dahlan jelas, tapi di antara guru ini sing aran I'anah atau Thalib ini dia anak wali. Santri mulai dhisik yang beling, ini santri mesti beling. Goblok nih. Dhisik iku wong kan gak pati transparan kok saiki. Saiki babak kan transparan sering liwat-liwat. Jadi, sehingga kangkang gampang roh. Tersalurkan, nah, cara nafsu tersalurkan. Dhisik iku gak sama sekali. Nah, ben iso wis ngono salim aku cadaran. Jadi problemnya loro wis ora keluyuran sekali keluyuran. Ada. Ana santri beling, ebo-ebo dadi bakul ban. Mergo satu-satunya cara roh cah wedok mungkasifah iku nak bakul Bakul. Terus khusus kiai itu dikekek rego murah, perkarane iku gak anak. Kiai ini ki wali, sing dia anak wali itu wali. Roh kelakuan santri ngono dibaro. Mergo ya kiai ini rada dakik, lumayan untuk baju murah. Jadi yo iku terus disokno ning jeding, jenenge jeding kan nyuwun sewu kan مظنة كشف العورة. Jadi kadang yo ninge iku lagi andukan tok utawa gak jilbaban. Pokoke sering tambah semangat ini perkarane sering roh wah cah wedok iku مكاشفة الوجه. Karena sekali ini jopo kan cadaran bertahun-tahun. Sesuai lah si bapak wali ngerti, ngerti kelakuannya, mau ngerti. Tapi ora santri dia, santri wong liya tapi ngerti nak ceki santri bener. Bareng wis pirang-pirang tahun wis untung lah dia wis banyu untuk gratisan untuk murah. Cung. Kowe kepengen rapi anak. Kaget. Aku bodoh nih, nggih. Ora usah ibu badul banyu, ke jamaah ning tak Masjid Haram. 40 dino ning shof awal. Oh nek sebar ini tak rapi. Iki kisah. Nggih, Bang. Shof awal ning Masjid Haram, 40 dino. Kok kebar ini cerita aku tak rapi. Jamaah tenan. Hari pertama demi itu, hari kedua demi itu. Sesuai barokah shof awal dia ini ku in. Ya barokah shof awal ada ning Masjid Haram. Sesuai. Iya, akhirnya jadi wali. Si cah beli itu wali. Tapi orang salam salam ora itu. Berarti wali ku ganteng ta, misalnya zaman Nabi ono syarat. Tapi yo mbok nak ukuran wong awam wis ganteng yo mbok. Ganteng yo subjektif oh. Soalnya kita orang wong awam ganteng iso. Cara mbokmu lah paling enggak. Ya iya terus. Bareng wis 40 hari, ini kisah nyata. Bareng 40 dia parani. Jamaah terakhir hari keempat aja mulai. Eh kok napa? Ya tak rapi rapi anakku kan wis 40 dino. Ngomong calanan mau cawe. Ah semuanya bang gak ngregani wong. Jamaah diterima untuk cawe itu. Aku jamaah ya ikhlas. Gak gelem-gelem tenan. Ndak ya Allah, saya tidak akan menukar jamaah saya dengan perempuan. بعرض الدنيا. Ngamuk. Baru dadi dia ra ikhlas mau 3 dino ternyata. Ora ikhlas sih mau 3 dino. Hari keempat mulai in, hari kelima tambah in. Hari apa sudah kebutuhan. Ternyata enak tenan jamaah kok ngarep. Mau. Ngamuk kayak ini tuh. Terus kiai ini ganti. Sajane si kiai ini tadi apa nikahno mergo sesuai perjanjian 40 hari tadi. Sesuai terus bareng kiai ku moh-moh tenang. Terus mau tenang. Ya sing ora ora udah ora situ. Baca jadi mondok wedoan, pokoknya masih luar biasa. Baca jadi mondok wedoan. Wes kan wis padha putus asane gak pirang dino. Kowe tak nikahno anakku mergo ikhlas. Nggih, Pak, oke. Jadi akhirnya itu, jadi kiai ini akhirnya ya ora nyulayani janji ya untuk mantu ikhlas. Ikhlas. Lama tenan. Punya uang, Bang. Cuma aja terima untuk wedoan. Mau, mau. Tapi kan wis janji, mun janji lah, ras itu, ras itu. Ya dhisik yang ngono iku, suatu saat santriku ya biasa karena iki wong alim ya biasa ngaji meneh. Ya jeng ketane kano anakku mergo wis biasa langsung. Jadi dhisik biasa. Kak Sayyidina Ali tahu dimantu Sayyidina Umar, di antara putrine Sayyidina Ali kan sudah Umar ya biasa ketemu ning dalan terus ya sudah seperti itu. Sehingga dhisik iku iso ngenteni waras. Jadi misalnya wali kok jadab, berarti waya waras ngundang santri dong ketane kano. Saiki kan ra iso. Wis undangan beredar ning ndi lah kon ngenteni waras lah pas undangan iku waras ta ora pas akad itu kan. Mene tak omongi mau kakek tak omong. Tetep pas sampai akad itu takok isik kata. Jangan-jangan pas iku waras. Nah pas iku waras kan apa bagiatil wilayah kan tetep dia wali. Wali. Lho iya nek dinikahno hakim kan gak sah pas iku waline waras. Barang pas sampai akad ditakoki, Pak, kula aturi ngakadi putri jenengan. Terus jawabe sik lana amaluna. Tapi ana ngono kan mesti sah, mergo berarti sik rondok pas iku jawab. No, kita wari fikih sing detail ya ben. Mun kula terus nah. Wah kok. Jadi dhisik iku mungkin ana apa? Waline muni apa? Tazawwaj terus sing lanang muni tazawwaj. Sah. Wala sihulan ora sapa taliku naklekno apa nikah. Walau bisira lamun dikai tafsir sapa wong biwaladin kelan siji anak. Faqala in kana unsa faqad zawwajtuka. Aqala in kanat binti taluqat wa'tadat faqad zawwat in kanat binti tuliqat wa'tadat atau taluqat kepegat atau tuliqat sami wa'tadat faqad zawwajtuka fal mazhab butlanuhu butlanun nikah. Jadi misalnya beda anak kowe di bojo hamil napa? Kowe di bojo hamil. Lam iki nek anakku wedok tak nikahno kowe, paham ya? Utawa kowe ndek anak wedok sing wis dirabi Muna. Terus kowe mending ngene, nek pancen anakku wedok dipegat Muna, otomatis tak nikahno kowe. Iku fal madzhab butlah karena tetap itu menjadi taklek apa? Menjadi taklek. Wala tauqidu lan ora sah apa metu-metu nikah napa metu-metu nikah. Wala nikah syikhor lan ora sah apa nikah syikhor. Wa nikah syikhor ngene zawwajtuka ala antu zawijani binta. Paham? Terus wa bid'u wa fi buti wa butu kulli wahidatin utawi alat lamine saben-saben siji buduk iku. Iku sidakul ukhra minangka dadi mas kawine sing liya. Fa yaqbal mongko nampa sapa mukhatab. Fa illam yas'al al bud asodaqan fal aso asyikha. Tapi cara wong saiki kok gak kebayang. Dadi besan ambek besan, mantu ambek mantu. Wah, wis cara saiki ora kebayang, napa? Ora kebayang. Nek orang Arab dhisik kebayang. Walau sama ya lamun tasmiyah sapa wong malan ma'aju lil buti sodaqan batal lamun kebatal. Sama yo menyebut harta terus alat kelamine cawe itu dadi sodaqan batal fil asl. Soalnya repot. Mane kula ngaten iki kula anut Mbah Mun 100% jare Mbah Mun. Fikih kadang Arab jare Mbah Mun, fikih kadang Arab. Mbah Mun mboten seneng alasan fikih Arab. Misalnya ngene, nek cara fikih Arab ya fikih lah. Fikih itu kadang Arab. Misalnya kowe misalnya salam rabi cawe wedok, misalnya rabi istri. Itu kan janji mahar itu 1 juta. Rumah di janji mahar itu 1 juta. Nah, janji kan jenis mahar sing musamman, apa? Kalau tidak janji malah mahar miskin. Nah, Indonesia kan orang ngono kabeh namun ayo ora mahar miskin, ora mahar musamman. Makanya kemungkinan nikah Indonesia kan ya cacat, nah, cara fikih cacat. Mahar itu di fikih kan hanya dua, mahar musamman, paham ya? Atau mahar miskin. Dan misil kita tidak tahu, misil istri itu piro, keluargane nikah ya ora jelas kabeh. Oke, kamane golek contoh sing musamman. Istri kita nikah dengan mahar 1 juta. Nah, cara fikih iki cek Quran, cek normal lah iki. 1 juta iki kan sing 500.000 wis wajib di mujarodil aqdi, napa? Nggih, mujarodil aqdi. Sing 500.000 luyu ngenteni jima. Paham ya, eling-eling cara fikih kan sing 500 di mujarodil aqdi, sing 500 ngenteni jima. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidhah, sing wajib fanis ma faradtum titik. Paham ya? Jadi mergo separuh itu wis wajib di mujarodil aqdi. Lah, sing separo iku wajib nak wis mbok jima. Iki jane bener Quran. Quran mau ngono tok, tapi fikih-fikih keterlaluan. Mergo mahar iku fi muqabalati buti. Wong kowe ora ro rasane, ora wajib bayar. Lah, cara wong Jawa kan gak kebayang, wong ngono wae kok. Orang Jawa kan gak kebayang, kok nek sedurunge wis pacaran atau wis besanan mosok. Lah, cara wong Arab ora dibayar, tenan mau bayar, ora ro rasane kok bayar. Ya, cara babu ora cocok, pakai ngono kok cek nemene napa? Lah, kaya tunggal iki. Buduk didadekno sedekah. Paham? Terus jadi ngene. Jadi gamane terus dadine ngene. Sing walikane. Salam wis kadung bayar 1 juta. Ternyata berakad pegatan. Berarti cawe wedok mau kan diutang 500. Mergo dekne miliki separuh bismil aqdi, sing separuh kan dekne sing diutang salam. Perkara dibayar 1 juta kok salam ora rasane kan wajib balekno. 500. Itu jadi untuk orang Arab kebayang. Mulane Qur'ane ngeper, tapi apik, ngeper apik. Makanya kemungkinan nyepuro itu sapa? Ya delok-delok. Nak salam wis kadung bayar 1 juta, sing nyepuro itu salah. Paham ya? Nak salam urung bayar blas, berarti cek terus pegatan, berakad pegatan, salam urung bayar blas. Salam kan diutang 500, mergo ono luzum bi mujarrodil aqdi. Berarti kemungkinan sing utang sapa ya mungkin kabeh. Malah terusane ayat illa ya'funa au ya'fu alladzi biyadihi uqdatun nikah. Man biyadihi uqdatun nikah. Ya delok-delok. Nak salam wis bayar 1 juta ya man biyadihi uqdatun nikah salam. Tapi nak salam rung bayar, man biyadihi uqdatun nikah iku wali. Wali. Wali mergo sing berhak ngebrokno mahar. Ya, cara bangun iku apa nikah tapi dagangan. Ngono wae kok geger. Mulane mahar murah ning Jawa iku barokah. Mergo terus wong ku ora ngarep ditarik balik. Wong seperangkat alat salat. Lah, misalnya alat salat iku kan ruko ono dhuwuran, ono ngisoran. Ya ruko ono dhuwuran, ono ngisoran. Iku nek pegatan rong dukhul, mbok jupuk ngisorane tok. Paham ya? Lah, tapi cara Arab mahar kan alfa. Wong do ora nikah ning Arab perkara mahar itu mahal. Nah, Indonesia mahar itu Palembang, ya paling mahal mana? Palembang. Itu Mas Darwi nikah itu zaman itu, nah, tahun 2000 kira itu sudah 25 juta. Saya ini sudah di atas 50. Mulane wong Palembang, Medan sing lanang merantau gak ngono ora payu nikah. Nak ayu tambah larang. Terus diumumno ning masjid. Terus wali ku bangga nak anake larang, berarti ayu. Nak gendut elek kritik ya 10. Pokoke tetep ono. Nah, sajane mahar sing barokah yang dilarang. Agar Kanjeng Nabi lah mahar sing barokah itu sing larang. Ngregani. Tapi problemnya nanti kalau ada sengketa itu. Nah, ini Jawa rada ya Indramayu, tapi yang murah. Jadi nek dari Indramayu jare koncoku ya sing wong awam maksudnya. Iku nak lamaran tak untuk wakil. Kirimi alat, mau alat tidur dikirim lo kabeh lemari, pegatan dijaluk. Lagi sing dikritik Quran, wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Kok mentalane mahar mbok tarik meneh padahal wis kelon. Afdha kemana wis kelon. Cek mentalane ngono mbok tarik meneh. Nah, iku nak Quran diwaca ning Jawa, lha wong alat salat kok mbok Jaluk. Cek menemen nek barang sepele kok mbok jaluk. Tapi ku contone ngarep. Mulane kula suwun yen nak rezeki mahar iku sing pantes. Misale 1 juta lah, misale rai-rai tak salam itu. Satu dia 10 juta, pokoknya sing pantes. Mergo Allah bayangno mahar wa ataitum ihdahunna qintaron, qintaron dunya sing akeh. Kula balen malih, Allah bayangno wong lanang ngekeki mahar wa ataitum ihdahunna qintaron. Qintaron jumlahnya signifikan. Paham ya jumlahnya? Signifikan. Iku wae nak wis pegatan fala ta'khudhu minhu syai'an. Ora oleh kita. Nah, contoh artinya zauj ya oleh narik nak qoblal jima, mergo apa? Sing wajib, sing wis zauj tamalluk, zaujah tamalluk ku mung sing nisful Nisful mahri. Ya, eling-eling ya mahri apa? Nisful mahri bi mujarradil aqdi, nisful mahri ngenteni di Jima. Mulane nak ketika wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum. Jadi kowe megat bojomu wis bayar mahar tapi kowe rong di iku mau kowe di kewajiban separuh. Tapi masalahnya separuh separuh ndi? Nak kowe wis bayar penuh berarti sing wedok wae wajib balekno separuh. Paham ya? Utawa kowe pas akad iku utang. Ya wajib bayar mau separuh, mergo sing wajib bi mujarrodil. Paham ya, jadi kayak bener. Tapi bayangan Pangeran itu. Iku hukum berhak loh ya, ora hukum sing kudu dilakoni, mau hukum berhak. Eling-eling ya, niku hukum berhak. Tapi ra wajib mbok lakoni, malah sing apik cara Quran dibarno. Mulane apa? Ini dibarno. Jadi dibarno ya wis bar larung jima wis kena kabeh. Mulane إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة. Nika harus Allah dawuh وأن تعفوا أقرب للتقوى. Ya api benar. تعفوا namanya dalam konteks ini apa? Benar. ولا تنسوا الفضل. Wong ora usah terlalu ijir, cara Jawa terlalu apa itu? Mbok yo eling jasa yang terjadi antara kali. Cah wedok senajan ora kasil mbok jima kan yo isin keceluk pegatane salam kan yo rego wis turun. Salam. Tapi aku urung jima. Cara rego tetep ning saham wis turun. Ya cara munafik rabi wali yo isin. Li ono cah ayu lho. Tiba isin tenggo salam, masyaallah. Yo isin. Oh isin muruah. Apa meneh Gus-gus. Kok terus keluarga ke kiri untuk tiga tari salam. Yo muruah. Nah, gak tau kowe nerang, tapi ini kira dikumpuli wis lah. Kowe gelem tiga tari salam. Oh, kami wae isin. Ya maksudnya ora mahar ora usah mbok jaluk, tetep wis jatuh. Mergo iku wis Jatuh. Gelem deh nanti tiga tari salam. Tetep mabuk ora gelem. Jadi Quran ya unik, ada dawuh Pangeran kuwi ولا تنسوا الفضل. Senajan to cah wedok iku ora gelem mbok jima. Iku nek mbok pegat tetep berjasa. Kecelok tau gelem mbok nikah wis berjasa dene. Apa? Berjasa. Terus jelas rego jatuh. Oh jatuh. Dipae Habib ka wong alim ngono tambah naik, dipae salam. Jatuh. Ana Pangeran ngeling apa ولا تنسوا الفضل بينكم. Wong ora usah. Ana kula suwun nggih ben nikah ben barokah nggih mahar sing. Jadi ada Mbah Mun ya pesene ngoten, nek iso wis lempang. Wong kula nate roh dhewe ora jare roh. Ada cah dalem dinikah Mbah Mun. Mbah Mun itu kono sapi. Zaman itu sapi regane pun 8 juta, zaman itu tahun 12 tahun yang lalu. Terus ini kayak bojo. Tapi iku namanya diakali ora sebagai mahar, dianggap mut'ah. Mut'ah itu seneng. Jadi caranya ngono kita warai ya. Mahar tetap sederhana gak apa-apa, misalnya 1 juta atau 2 juta. Tapi calon bojomu kayak senang-senang, متاعا بالمعروف. Jadi bahkan Said Muhammad itu garwa sing dipegat mawon dikai متاعا nganti kena nguripe mantan garwane sampai anak-anak. Padahal anak sing ora kebeli. Kok cara Quran itu متاعا بالمعروف حقا على المتقين, sebagian على المحسنين. Itu beberapa kali. Kalau nanti ini nganggo ini عادة الأخيار, adat wong-wong pilihane Pangeran. Jadi kalau berkali-kali yang saya ini Mbah Mun nekano santri sing dalam sing sampai situ ono satu kan yang kena bagian yang sing itu. Ketika beberapa Gus nikah, wiro dari keluarga Lirboyo nikah saya nyaksikan sendiri ya. Ngekei mutah banyak. Sing lanang ngekei mutah banyak sama sing wedok. Karena itu tadi bayangan Quran itu وآتيتم إحداهن قنطارا. Wah sambut takono kamus paling goblok. قنطارا ra ngarah maknane seperangkat alat sholat tak jamin. Weh takono kiai paling goblok lah. Takono kamus paling goblok. Wonten maknane قنطارا seperangkat alat sholat. Jadi bayangan Quran itu wong lanang ngekei mahar iku قنطارا. قنطارا sak waladina. Cara dhuwit sak kresek. Oh, takon macem. Innova sampai sak kresek lah ada ini. Ada Innova ini. Karena sak kresek dolar. Kalau ada orang salam tempel, wong Jakarta, di Jakarta biasa salam tempel dolar. Tipis. Loh, sangune kok tipis. Budak bah iki budak. Budak ku gambar dolar iku lah. Barang tenan jumlah budak ku 1 dolar. Sing kiai desa sangone ku wandel, jumlahe 1 juta mergo 50.000. Sing kiai tope mung sangone di. Lah kok tipis. Budak bah tenang mohon budak. Kalau gitu 1.000 dolar. 1 dolar berarti ya, 14 juta. Ya no, saya kira 1 dolar kan, Ibro. 14 juta kan. Nyorot sangone ning desa kandel lah. Di Jakarta wae enak, nah sangu iku dolar. Wong kula nate umroh ketemu muhibin kula Jakarta dikai dhuwit sak lembar. Niki 1.000 dolar iki teng Mekah. Bang desa sak mene paling piro 3 juta. Iku budak. Budak 1.000 dolar. Yo gua kan sangu $1.000. Jakarta ora usum mas sangu apa? Kopi. Kula badhe teng Palestina nih, Pak. Mungkin sangoni dolar. Tak payu rupiah nang Palestina. Lucu kula nak tete kanca. Kanca sangoni itu. Kancaku rada beli. Iki piye kok tenang, Pak? Budak, Pak. Budak. Lah iku kintoran apa? Kintoran. Jadi ya wa in aradtum istibdala zaujin makana zaujin wa ataitum ihdahunna qintar. Jadi ku masyhur, jadi kalau suwun apa jenengan nikah, iku mahar gak apa-apa tak kadare misale 1 juta 2 juta. Tapi nak iso iku ono bentuk kintoran. Kan Allah ya ora dawuh iku kon dadekno mahar tenan. Butuhe ada yang diberikan. Jadi wong ayate wa ataitum ihdahunna qintaran, kamu berikan. Nabi mahar kuat. Nabi nak nikah mahar. Jadi eling-eling. Lah soal ono kasus tertentu sing kebetulan kiri iku ora mau kasus. Jadi orang cah melarat ditimbali Nabi. Cah melarat iki rodok pola kan ceritane ngene, cerita lengkap e ono cah wedok mbok kiai mbok ora roh pokoke ya Rasulullah wahabtu laka nafsi. Diri saya tak kasihkan jenengan. Kita tahu Nabi itu di antara khosoisnya adalah bisa nikah di hibah, apa? Nah, singkat cerita, cah wedok itu mau Nabi itu mendel, mendel itu yang enggak bilang iya, enggak bilang tidak. Terus cah lanang ini misalnya salam selama ya Rasulullah illam yakun biya hajah fazawwijniha. Nabi kalau engkau enggak ingin, rabekno kula ora ampun. Jadi ku ceritanya cah beling, iki apa? Wong calon garwane Nabi apa dijaluk ya mergo Nabi. Kere beling, terus Nabi takok. Lah kowe ndek apa itu? Mboten ndek apa. Jeke mulai golek-golek nak menawa duwe. Apa kan ono hadis, dadi hadis iku panjang. Jeng jeke kowe mulai golek-golek nak menawa ono apa-apa walau khotaman min hadid. Ngono lah salusile hadis. Terus kere iki mulai. Paham ya? Kere iki mulai balik neh. Tetep ora ono apa-apa ya Rasulullah tetep nyeneng kerene kere kere ya kere kuadrat. Terus Nabi takok ngene, Nabi ku ya unik. Ya wis ngene, Jeng, kowe sapa? Kowe mulang Quran iso nang ngono lho, kowe iso. Lah terus kowe piye, Jeng? Kowe iso apa? Mulang Quran saged. Ya wes terus zawwajtuka bima ma'aka minal Quran. Ya wis tak kawekno mahare kowe kudumu mulang. Nah, semenjak iku ulama darani mahar iku iso digenti manfaat. Tapi mau kasus kere iki tok, paham? Dadi ora kok iku iso dadi hukum masih. Wong kere ning ndi kok nek ngel-ngel wong. Siji nglama. Wong bocah kepengin dinekah Nabi dan terus alternatif entuk. Tapi itu ya kicret-kicret. Bayangno Nabi kersa terus keslonong bocah. Iya ora jelas. Illam yakun bika hajah ya Rasulullah fazawwijni. Kalau engkau tidak ingin, ya kawin kula mau. Lah kowe yo apa? Mboten ada apa-apa. Nabi apik wis jajal mulai nak menawa ono. Apa-apa. Nah, cara saiki wis golek BPKB apa nak menawa. Ada mulai tetep deh. Ada mulai udah tetep buat enten. Apa? Napa? Nabi takok. Tapi kamu bisa apa? Saya bisa Quran ya Rasulullah. Nabi ngendikan, ya wis tak kawekno. Nah, semenjak itu fikih berfatwa mahar itu dua, ada yang mutamawal, ada yang manfaat. Yang manfaat itu berdasar hadis tadi. Yo. Berdasar. Tapi ojo lapor. Qabiltu nikahaha bi mahri ta'limiha Al-Qur'an sanatan. Wah. Ya enggak tok, apa? Wala yasihhu lan ora sapa nikah illa bi hadrati syahidaini kecuali kelawan seksi wa syartuhuma di syarat syahidaini hurriyatun merdeka wa dzukuratun lan lanang wa adalatun lan jadi ora usah paham ya cara bangun apa ora usah zaman akhir kok adil bareng wa sampun lan krungu iku usah ra apa-apa di kuping wae basarun bisa del syarat ra apa-apa ngakeh wong ya bisa delok wa fil amal lan iku tetep ing dalem wong picek wajib te ana wajah wajah nak darani sah ana sing darani gak sah. Ya umumnya darani rasa, mergo maknane sah itu nyekseni lah, a'ma ra iso. Nyekseni. Nah, misalnya terus misalnya salam rabi, seksine a'ma kabeh. Suatu saat kafi ngaku ngene, iku bojoku salam ngaku-ngaku tok, seksine sapa wong loro buta. Buktine apa? Nek iki salam. Lah aku ya ora roh. Apa? Kasus ora roh blas. Tapi nak nyekseni kan, oh aku roh tenan, saya kudu bojone ireng kok saiki dadi putih mesti bodoni kan. Mane a'ma ora oleh dadi apa Seksi. Wal asahu tawi sing asah iku ini iqadu sayyid sahid ibnai zaujain kelawan anak lorone zauj loro wa aduwi malan musuh lorone zaujain. Mergo kesaksian ngono iku age-age kan gak masalah dunia to, masalah saksi. Dadi kula kawin kok saksine keluarga iku ya ora apa-apa nek bab napa kawin ora masalah harta. Mulane ibnai zaujain wa aduwi ma musuh wis saged apa? Saksi. Dadi koyo Kafi mbek salam ora tau cocok. Bareng wae kawin rukun. "Kang, aku ape kawin sekseni." Oke, senajan to musuh sah. Jadi ya unik ning bab nikah musuh wis sah dadi apa? Saksi. Wa yan'aqidu lan sah apa nikah bimasturoil adalati kelawan wong loro sing adile ora ketara alas sapa. La masturul Islam ora kok masturil Islam ela yasihu la masturil Islam e wala yasihu bi masturil Islam wal hurriyati lan merdeka. Jadi misalnya koyo Ahok misalnya hakikate Islam tapi kan mastur, misalnya urung ketok itu ya misalnya. Walau bana lamun ketok apa fisqus syahidi fasike saksi indal aqdi pas akad fabatilun mongko batal alal madzhab. Tapi alhamdulillah ma alal madzhab. Ay alal madzhabil mukhtar. Amma ghirul mukhtar fayasih. Fayasih. Soalnya ngene ini cara bangunnya cara oke ini rasa di rumah repot. Jawa ya mau Jawa ya kula cek eling tenan. Ya bener saksi adil iku dadi ikhtiyat, tapi kok kowe darani wajib padha karo darani wong sak Indonesia zina kan. Rata-rata nak itu ya ora pati adil. Wong Indonesia zaman akhir kok adil. Misalnya Kang Hafid lah. Bedino delok sinetron, delok babak liwat yo fase. Kok wayahe akhir bulan nyentak wong tua yo fase. Uququl walidain bisa gede tadi. Gede. Bisa gede. Santri rata-rata nyentak. "Pak, biar ora wesel-wesel bangkune. Aku anak tau ora." Lha iku fasik to. Fasik kamu kula muni ufen fasik mau meneh muni. Bentar. Bentak. Bentak neror. Pemeras. Gayane ustaz tuh fasik kae. Tak wong tua fasik. Minal kabair ora. Kowe nek ben ora dosa gedhe urutane yo sirik, qatlul mukmin, zina, nomor 4 uququl walidain. Piye? Ijek juara champion ijek melok. Santri masuk ustaz penggaweane uququl Walidain. Ora bener. Oh, sini hafid santri soleh soleh buahmu. Angger akhir sanah, angger akhir wulan yo. Uququl. Uququl walidain. Ini ufene dosa apa meneh. Padahal nak bengi Pak nang wesel sesuk ora baleni nang uququl walidain. Nganti kasih. Ya nuruti misalnya kudu adil lah fasik kabeh sak donya wah. Walau bana fisqus syahid indal aqdi fabatilun ala madzhab ala madzhab ala madzhabil mukhtar wa amma ghirul mukhtar ya fayasih. Wa inna ma ya bayanu angin dadi ya binu to dadi jelas nom yubayanu to dadi jelas apa iki la fisku bi bayinatin kelawan seksi aw ittifaqi zauji. Ya maksudnya ya wis angger bojo cukup ya wis wala asaro li qauli syaitan kunna fasiko ini. Lan ora ana asar maujud li qauli syaitan kunna fasiko ini. Jadi misalnya bar kawin dua saksi itu jujur, sajane aku fasik cuma kira roh, ora penting wis bar roh, ora penting. Wali tarofa bi bin sisi apa zauju wa angkar furriqa bainahuma iki ora mlaku. Jadi misalnya walawi tarofa bi zauji bin sisi syaitan sapa zauju wa angkarat lan ngingkari sapa zauju furriqa bainahuma. Jadi misalnya ngene, zauj ngakoni wong dadi sisi kancaku, aku ora tenan adene fasik. Jadi sing wedok ora fasik. Furriqa bainahuma. Tapi ya mau nak ijek sesuai kaidah nak syahadatul fasik ora sah. Tapi nak kita kan wis kadung ngarani sah. Dadi ora perlu furriqa bainahuma. Dadi soe digolek murah-murah zaman akhir ngono. Wa alaihi wa ala zauji nisful mahri utai wajib separone mahar illam yadkhul lamun urung dukhul sapa zauj dia kelawan zauj. Wa illa wa illam yadkhul ay faqad dakhala faquluhu monggo kabehane mahar. Nah, tapi tadi illa ya'funa au ya'fu alladzi Iya. Wa istahabbu lan den sunat apa alisyadu mempersaksikan ala ridhol mar'ati ngatasi ridane cawe itu. Haitsu yu'ta baru sekirane den wilang apa ridho ridhone mar'at. Misale dene bali oh iku kan kudu ridho. Lah ridane perawan minimal gak Berontak. Iku wong kudu ana seksi. Misale ana mbak-mbak pe tantono salam kok terus tuku tampar ya berarti ya. Senajan meneng kok tuku tampar. Utawa terus ngene bareng Mbak kita arabene salam gelem terus kode kancane. Carane minggat. Lah iku kudu berarti bukti gari. Tapi nek pas ditawani kok guya-guyu ya berarti rido. Lah kudu ana sing nyekseni. Reaksi pertama iku kudu ana sing nyekseni. Paham ya? Jadi didelok apa? Didelok reaksi. Mulane nek rabi iku takokno kancane, kancane cah itu. Pertama, tak lamar reaksi. Kok cewek aduh sih tumbas tampar iku kok. Jadi nek fikih kan wa idnuha sukutuha. Orang kula ya delok reaksi, napa? Kula terus rencana minggat. Terus nge-SMS kancane ning Batam, "Mbak, misalnya ono piye?" Wah, selamat. Ada perencanaan kabur. Wah. Ya pokoke delok-delok lah. Karena cara mungkin istilahnya wali ijbar itu sah haitsu la adawata bainahuma dzahirah. Jadi wali itu hubungannya baik-baik saja. Tapi kalau ndak, ya tetap enggak. Jadi jangan kira semua bapak itu wali ijbar, enggak. Haitsu la adawata bainahuma dzahirah. Tapi nek ono adawah tetap enggak ijbar. Ini kalau setuju model-model bangun. Fikih kudu di kombinasi mbek adat Jawa. Piye cah wedok itu duwe rasa. Wong dekne sing dikeloni kan duwe rasa. Terus gak iso wali ijbar saenake. Dirabekno cah elek. Terus mentang-mentang hafid kere. Terus ada kata rezeki muni tawakal. Tapi gak apa-apaan maksudnya. Kudu jelas. Wene kae wa ate untuk midahuna Qintaran. Jadi ya jelas ya, jadi tahabbul isyad ala ridhal mar'ah haitsu yu'tabaru ridho. Yu'tabaru ridho apa lho? Nak ning bikir kan ridhoha sukutuha, terus ora ono ada zahira. Terus wali dia ijbar, tapi wali sing kamalus syafaqah, napa? Kamalus syafaqah. Piye-piye wali iku dikai hak ijbar iku ora kok cek kosong. Dari fikih-fikih li kamali syafaqati, normale seorang bapak itu mesti kamalus syafaqah, maka duwe hak ijbar karena nggak mungkin ya dauha ala nahwi fasek au fajir. Saking syafaqahnya kan dijamin, digaransi wali tadi tidak akan menikahkan sama rojulun fajir atau fasik. Tapi saya ini mestinya ono natijah hukum ketika wali ini fasik atau wali ini tidak syafaqah. Menurut saya jangan diberi hak ijbar, kan saat itu anak ya. Jadi menurut saya illatul hukmi bapak jika hak ijbar itu kan karena li kamalis zaman akhir kan, nyuwun sewu, kan banyak orang yang sudah tidak kamalis, bahkan syafaqah saja ndak kok sempurna, syafaqah saja tidak. Padahal semua fikih menulis sampai diberi hak ijbar li kamal, bukan sekedar li syafaqah. Semua teks fikih itu li kamalis syafaqah, karena syafaqahnya dianggap sempurna sehingga diberi hak ijbar. Dan cara kula ngono niku kudu dievaluasi. Nah, ini cara wanita itu ora ono ngono-ngono. Wah, ini kali hakul mar'ah. Nah, cara wong waline sing kudu ngisi. Jadi wanita itu fanatik bela hak perempuan. Jadi malah waline sing kudu anut. Lho, bocah elek ku gak gaya ya, Mas. Isen bocah ngawur. Saya gaul milenial, wah ayo terus. Wong lanang seketune abang ra duwe dhuwit. Jane Jakarta yo ora roh, tiket yo ora roh. Roy jimak tok sedia anak ini. Oh, isen dong ngawur sembrono. Oh, sembrono. Wis kok wis. Nah, kalau setuju Mu'in itu termasuk modern, Mu'in itu visi modern. Nah, beliau ngendikan apa? Wali ijbar itu haitsu la adawata bainahuma. Karena kalau tidak ada adawah kan anak komunikasi, kenapa? Komunikasi. Misalnya nggak ada adawah kan rileks. Dok ya tak antokno Zaid gelem ta ora? Zaid Pak, jangan lah, takokno kanca-kancane Zaid piye? Berarti takokno kanca, ganteng Pak, ganteng kan ono polling. Ganteng Zaid, Zaid. Oke Pak, bener kan? Jadi kalau tidak ada adawah kan ono komunikasi. Tapi nek ora ono adawah kan seneng mangan tahunan, ngerti-ngerti dinikahno. Dintokno cah elek. Mok didol iki hafid iku ora jelas mbok tenan mbok ora. Alumni sarang, alumni Lirboyo kan. Ya alumni maknane kan metu kok pondok tok. Zaman maca Wahab lanya kan kudu diuji apa? Nah, cawe itu kudu kesunatan. Alumni apa iso maca Wahab Pak sing jelas. Misalnya mau judulnya tak tengah. Sama tak apa? Judulnya tak. Ya ngono repot apa? Wa istahab wali jatuh ala ridal mar'a ing atas ridane cawe itu khaitu tabar sekiranya den ilang apa ridho ridal mar'a tadi ya. Nah, ridho Yusayyib bin Nutki, nah ridho bikri atau sukut atau tidak berontak, tapi kabeh iku ta'alluq ning gone haitsu la adawata bainahuma wa istaratu lan ora syarat apa. Ayo.